Bapak Prabu, Paman Haryo, Bapak Turno, wonten timbalan Yayi? Nggih wonten dawuh, Ger. Wonten timbalan ngadawuh, Ger. Dinten samangke wekdal ingkang prayogi. Kula menawi ambabaraken menapa ing sampun kelampah wonten negari Ngastina. Wondene ing badhe kula rembak madaning Paman Datul negari Ngastina menika wonten kalih perkawis. Ing setunggal mugi andadosna ing kawuningan tigang dinten kepengker. Kula nampi sowanipun inggih menika pun Prabu Manik Maninten piyambakipun Alindra saking negari ngawu-awu langit tlatah sabrang. Anggenipun cecikelu wonten madyaning negari Ngastina tumunten saged sak pejagung kelawan ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Menapa ing dados sedyanipun Prabu Manik Maninten boten sanes kejawi namung kepengin sambet memitran kalian Duryudana sak kadang kadean. Ngemuti bilih nyatanipun nadyan kiwa tengen tuwin serati seratinipun Duryudana menika. Kula anggep dereng saged hanjagi miwah. Dereng saged anjagi dhateng kanalindran tuwin kawibawanipun Duryudana. Tumunten Prabu Manik Maninten menika kula tampi anggenipun suwita wonten negari Ngastina. Malah sampun kula nugraha utawi kula kaparing utawi kula paringaken wujudipun pangkat inggih menika kadang werda kula anggep minangka kadang sepuhipun Duryudana. Menapa ta sababipun dene kula wantun mekaten. Krana sampun kawiyos pengdalipun Prabu Manik Maninten sak mangke badhe anjagi kanalindranipun ingkang rayipun Duryudana. Miwah sak mangke piyambakipun ingkang sagah minangka cagak tuwak kanalindranipun ingkang putra ingkang rayipun Duryudana. Mila tumuntun kula tampi pasuwitanipun Prabu Manik Maninten mriki ingkang angka setunggal. Dhiringkang salajengipun boten sanes kejawi namung lelampahan ingkang sampun nglampah. Koko Prabu, wonten dawuh Yai. Mboten kanthi kanyono-nyono kula menika nampi nawala. Nampi nawala? Nggih, kasinggihan mekaten. Nawala saking negari? Mboten saking negari. Utawi saking Nalindra. Nanging sareng kula suraos wonten salebeting tulis. Jebul nyatanipun nawala menika dipun kintun saking anak-anak kula piyambak inggih menika lancur-lancur Pandhawa. Ingkang sampun sami mesanggrah wonten ing Tegal Kurusetra kapandhikan dening anak kula pun wisanggeni. Lho. Wisanggeni atur nawala dhateng Paduka Yayi Prabu Ngastina kasinggihan mekaten. Pundene suraosipun nawala menika kala wau sanget handadosaken kodhong raos ing manahipun ingkang rayi Ngastina. Suraos ing nawala menika kala wau wisanggeni nedyan jabel negari Ngastina. Upami mboten saged wetah nyuwun sepaliing negari Ngastina. Wangsul dhateng pangwaosipun para putra Pandhawa ing kapandhikan wisanggeni. Malah dinten sak mangke menika sampun dipun janjekaken kalian wisanggeni anggenipun badhe sowan wonten negari Ngastina. Koko Prabu, ngemuti dhateng kawontenanipun wisanggeni kados mekaten menika tumunten kumesar manahipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Jernyatanipun wisanggeni menika lare ndugal kewarisan. Nadyan piyambakipun menika ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewane, kinayoman dening para dewa, luput senjata tawa. Tegesipun wisanggeni menika boten sagedipun krenah cintrakanipun, tuwin boten sagedipun jongko pejahipun. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten, kula gegawangan wonten ing padoning netra. Negari Ngastina menika badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa lumantar anak-anakipun Pandhawa ingkang kapandhikan wisanggeni. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten Koko Prabu, tumunten kuwatir raosing manah kula kedah kados pundi lan menapa ing kedah kula lampahi. Supados sak mangke wisanggeni menika saged anampi dhateng pirembagan ingkang sampun dipun serat madaning nawala menika kala wau. Kula atur madhangaken dhateng manahipun ingkang rayi Ngastina. Wah, Prabu, lah dalah jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara. Yayi. Menawi titul anak kula wisanggeni sampun atur nawala ingkang suraosipun badhe njabel negari Ngastina. Jernyatanipun wisanggeni menika nuwun sewu. Menika lare. Wisanggeni menika lare ingkang rumagang dewasa. Petanganipun dereng ganep.
mbok menawi ancas tujuanipun wisanggeni ing mengkatan menika kala wau mboten tetarosan kalian para sepuhipun inggih menika para Pandhawa. Kula pitados menawi Yayi Prabu ngritakaken para wadyabala Kurawa lan Alindra Nalindra ingkang sedaya mbantu dhateng Padeka Yayi Prabu Ngastina. Nadyan pinten-pinten haksa ini kathahing para raja Nerpati miwah para senopati kula pitados mboten wonten ingkang saged ngasoraken wisanggeni. Mboten wonten ingkang saged ngasoraken anak kula wisanggeni leres pangandika paduka. Jernadyan menika lare ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewa. Wisanggeni menika jalma pinilih. Menika wiji ingkang dipun pilih dening panguwasaning dat kamurweng dat ngemuti. Wisanggeni menika lairipun kemawon sampun dadosaken daredah wonten ing kayiwangan. Mila mboten napa mokal menawi wisanggeni menika sekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboting yudha bebasan kinatah mendhat jinro menter. Kula pitados menawi piranganipun Kurawa nadyan kadang-kadang paduka menika sampun wineleg ngelmu jaya kawijayan ewadene mangke menawi benajeng kalihipun Wisanggeni tan wurunga badhe kukut jagatipun para sata Kurawa. Mila sampun ngantos sak mangke risak negari Ngastina awit pukal gawinipun Wisanggeni dinten sak mangke kedah wonten srana supados sak mangke Wisanggeni saged mundur saking niatipun. Boko Prabu, kula sampun metang rinten pantaraning dalu, parantini boten pinanggih, kados pundi tembung, tuwin menopeng badhe kula aturaken dhateng pun Wisanggeni, supados lari menika sak mangke terima, sampun ngantos anjabel, negari Ngastina sak kukupanipun, menapa Yayi Prabu boten paring dawuh. Bilih purnaning pendawalan Kurawa mbenjang, wonten lampahan ageng, gimana sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mereka yang badhe kinarya pancatan namung kewala wonten madyaning nawala sampun dipun serat. Seratanipun wonten madyaning nawala kados pundi? Badhe anggih kemangsa gelak wanci dumadining Bratayuda. Nadyan dewa dereng ngudrataken ning Wisanggeni ingkang badhe ngudrataken tuwin badhe miwiti perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sarana nyuwun wangsulipun negari Ngastina sak jajanipun Gusti Prabu. Jagat dewa Bathara jagat pangestu Ngara. Paman Arya wonten dawuh. Kados pundi paman? Nggih monggo, klasa bantal digulungi mawon. Lho. Kok klasa bantal digulungi mawon pripun? Kula menika malah bingung, sareng kula tampi timbranipun anak Prabu Baladewa, kula kadhawuhan paring dawuh utawi munjuk atur nuwun sewu nggih. Kula menika nadyan sampun sepuh namung ketelasan pemanggih. Karena sareng ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina menika Wisanggeni ingkang badhe njabel negari Ngastina. Nggih. Nuwun sewu. Menawi anak Pandhawa sanesipun Wisanggeni kemawon kula kinten Kurawa wonten ingkang ngandhadhaki tuwin saged perang tanding kaliyan putra Pandhawa sanesipun nanging menawi Wisanggeni kula nuwun sewu lungguh. Kula menika nadyan patih, kula menika nadyan gesangipun sampun langkung lami tinimbang lari-lari menika ning tumrap kula. Pendak-pendak kula menika mireng jeneng Wisanggeni kali Antasena menika ati kula tap-tapan. Ati kula menika mboten jenak nek ming krungu Gatotkaca Antarja Irawan lan sak sanes-sanesipun Sumitra menapa anak-anakipun Janaka ingkang kathahipun kados mekaten kula menika mboten kuwatir. Ning pendak-pendak ana tembung Wisanggeni, pendak-pendak ana tembung Antasena. Iya, kula menika mboten saged tilem lho nggih Restu. Sebabipun mboten ngantuk. Paman, wonten dawuh. Niki perembukan sing wigati. Sampeyan ampun sakabehake dhewe. Mangga, kula trindangu dhateng Kakang Durna. Mbok menawi Kakang Durna menika nggadahi pemanggih amargi Pandhawa menika siswanipun Kakang Penemban Durna. Langkung-langkung anak-anakipun Pandhawa menika ugi kalebet wayahipun Kakang Penemban Durna. Mbok menawi nggadahi pemanggih kados pundi saranipun supados Wisanggeni sampun ngantos sanjabel negari Ngastina sak kukupanipun menawi kelampahan jeng nyuwun pangapunten. Menika badhe kukut saestu Ngastina. Sinten to ingkang badhe wantun kalian Wisanggeni aja kok jamak lumraing ditaswantah. Nadyan dewa mudhun kemawon mboten badhe wantun elek-elek dhateng Wisanggeni. Leres pangandika paduka isih bocah wae wis gawe geger kayangan. Menapa malih namung sak tataning jalma wantah? Menapa mboten mangke badhe sungsang bawana balik kawontenan negari Ngastina nggih anak Prabu? Bodono. Wonten dawuh nggih. Bapa Durna kula paring pangandikan.
supados sak mangke saged damel lejar penggaling Kyai Prabu Duryudana. Wisanggeni badhe jabel negaring Ngastina sak kukutanipun. Mulai saking manggipun Bapak Durna kados pundi? Dipun paringaken. Lho. Dipun paringaken dos pundi? Lho, menika margi ingkang langkung prayogi. Tinimbangipun mangke Wisanggeni menika lajeng tumuntun ngamuk wonten negaring Ngastina awit negari dipun kekai dening anak Prabu Duryudana. Menawi cara kula setunggalipun mergi ngedatipun lampahi di menika nya Wisanggeni peng kabeh. Ngoten menika malah rampung. Nuwun sewu Kakang Durna. Iki-iki tembunge nek nganti Kurawa kalah anak Prabu Duryudana Ngastina direbut Wisanggeni, coba to pikiran. Kurawa satu arep mapan menyang endi? Anak Prabu Duryudana arep lenggah menyang endi? Oh, lole, lole. Iki ora lole, lole. Iki kowe iki kon ngwaring pangandikan. Dik Pate, Durna iki nek arep omong kudu nganggo lole, lole. Semar kudu nganggo blegek kuku kuku. Kabeh iki saradane dhewe-dhewe. Oh iya. Ah iki ngene ya, Di. Pripun Kakang Durna? Nuwun sewu, Nger. Sawetawis kula badhe ngaturaken sekedhik kemawon supados sak mangke iki narya gegambaranipun madu anak Prabu Ngastina. Bapa Durna kados pundi? Panci kepara nyata. Mboten momokan menawi penggalih panjenengan menika kuwatir, penggalih panjenengan menika kuwatos. Krana ingkang badhe nyuwun negari menika mboten kok sak lama ing titah. Nanging menika lamakipun Wisanggeni mongko kacariyos. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Asih Prana. Iye. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Padha Wenang. Sinten ingkang badhe ngungkuli panguwasipun Sang Hyang Padha Winenang? Kula piyambak nembe ngertos sak menika. Ah. Mila mboten momokan menawi penggalih panjenengan menika lajeng kuwatir. Pripun caranipun Wisanggeni supados mendha pikajenganipun anggenipun badhe nyuwun negari Ngastina sakukupanipun? Lah kuwi. Kuwi sing dadi kewajibaning Kakang Durna supaya iso ngendhakake Wisanggeni aja nganti ngamuk ning negara Ngastina. Carane piye, Kakang Durna? Carane diijoli negara sing jembar lan bobot padha karo negara Ngastina. Menika nggih aturipun Kakang Premban Durna wonten madyaning nawala ingkang sampun kula paringaken Wisanggeni. Piyambakipun boten purun nampi negari pundi kemawon amargi ancasipun Wisanggeni. Wisanggeni menika ngrumaosi dados lare ingkang boten saged tata krama, boten saged unggah-ungguh. Monggo nyatanipun piyambakipun menika kepengin junjung derajate para Pandhawa. Nek anak Pandhawa sing padha ngerti tata krama, ngibarate kaya dene wis mikul durung mendem jero karo wong tuwa. Antasena lan Wisanggeni menika ngraosaken dadi bocah sing ora ngerti tata krama. Ora iso mikul dhuwur mendhem jero karo derajate wong tuwa. Mila setunggalipun cara Wisanggeni badhe misungsungaken negari menika dhateng para Pandhawa. Menika sampun dados pepuntoning tingkat Wisanggeni. Mila kepareng boten kepareng kula kedah maringaken negari menika menawi boten dipun paringaken badhe dipun gepuk sarana peperangan. Oh, jagat Dewa Bathara jari lole-lole. Sik to dik sampean menengo kok. Nggih. Dados Wisanggeni sampun matur kados mekaten menika. Iya, kasinggihan mekaten. Oh, pancen bocah pinter tenan. Pancen bocah sing luwi marang sak papadaning anak-anak Pandhawa. Bodhono. Mboten dawuh. Sampeyan kudune ngerti. Sampeyan pendhita limpat, sampeyan pendhita pertitis. Wisanggeni menika upama ora kena dilekake sarana tembung sing aris, kudune dilekake karana kasar, upama nganti dadi peperangan. Kula nyuwun jauh kali sampeyan. Nggih pripun, Ger? Upama nganti dadi peperangan, keringkiane Wisanggeni menika wonten pundi? Ah, menawi panjenengan tanglet babakan keringkian menika, Wisanggeni menika keringkianipun mboten wonten. Mboten wonten. Mboten wonten. Keringkianipun Wisanggeni menika mboten wonten. Najan Pandhawa menika mesti kaning para titah. Pandhawa menika jalma pinilih dening para dewa. Ning Pandhawa menika nggadahi keringkian, ning benten kan Wisanggeni. Wisanggeni menika mboten nggadahi keringkian. Oh, ngaten. Nggih, nggih. Saya Wisanggeni samangke sampun dipun pilih dados wakil rakyat menika nggih. Menika langkung bebayani lang kegiatanipun ngedapi-dapi. Nggih, Bapak Durna. Nggih. Mila babakan perkawis menika sampun ngantos panjenengan lajeng grusah-grusu. Oh, menika kedadipun penggalih. Menawi ngantos Wisanggeni menika mangke kelampahan nyuwun negari Ngastina. Sampun ngantos kok setunggal dinten kula kinten namung ketelung kedheping paningal. Ngastina badhe wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa. Ngastina badhe wangsul dhateng kukupanipun Wisanggeni. Lho, menapa mboten mutawatiri? Aduh, jan kok rembug kok mulet kaya ngene iki kepiye ya, Kakang? Supaya iso ndang rampung, aku ya ora duwe kewajiban sing abot. Wisanggeni iso trima.
Pripun, sampeyan duwe penemu napa? Kula pun matur ngarep to, Depati. Pertama wau kula pun ngandhakake. Nek pripun carane supaya Wisanggeni niku trima, negara diwenehke. Lah nggih ning anak Prabu Duryudana terus mapan wonten pundi? Babat-babat melih. Golek papan sing jembar. Yasa negara, kekurangane apa anak Prabu Duryudana menika bandane seprapat jagat. Nek men yasa negara wae kula kinten mboten ajeng kecipuan. Neng nek menika mangke dipun dadosaken ajange pasulayan, sampun to? Jujur mawon, kula nek didapuk senopati, kula mboten ajeng purun. Jujur mawon, mboten ajeng tedeng aling-aling. Nek Durna didapuk senopati, kula mundur, kula mboten ajeng dadi senopati. Mergi nek nganti kula adu arep karo Wisanggeni, oh, nadang kula menika kondang Degbya Surasekti kalintang jayaning perang. Pendhita kondang monyor-monyor, nek dicuk karo Wisanggeni, mudhar tenan kula yakin. Nggih. Ngaten nggih, Kakang. Nggih, Depati. Mila jujur mawon. Bapak Durna mboten mantun. Mboten mantun. Lho, Wisanggeni menika putu sampeyan. Sampeyan niku wong tuwa kok kalah karo putu niku. Oh, nyatane ya Degdaya kono kok. Lho nek cara kula isin, kalah kula kok biasa. Sampeyan mboten wirang. Mboten wirang niku dienggo mereme ilang kok. Wirang masalah napa? Ana nyatane kalah tenan kok dadak wirang-wirangan barang. Tinimane tekaning pati, luwung mundur ngakoni keunggulaning Wisanggeni. Nek cara kula langkung prayogi. Napa anak Prabu badhe sagah minangka senopati? Menapa anak Prabu dulu Baladewa badhe sagah ngadepi Wisanggeni? Oh, kula saged maos batos panjenengan kok, Nger. Panjenengan bingung, bingleng mergi nampi sabaripun anak Prabu Duryudana. Panjenengan awet ugi mboten wonten adu arep kalih Wisanggeni. Ra ngaten ta menika? Anu pripun ayo? Ampun diredelekke. Nggih napa nggih? Blaka Suta pancen nggih. Nadan kula menika kagungan pusaka loro cacahya Alugara lan Nenggala. Ning upama kula adu arep karo Wisanggeni, bocah niku nek wis mandeng, wah mripate temancep ana ing rasa, dadekake ndrodhok sing dipandeng. Niku kekuatane Wisanggeni. Lah, mila nika. Mila kedang atos-atos, Ger. Sama kemana jeneng ngendi anak Prabu menika mboten ngatos-atos? Oh, nuwun sewu, Ger. Menika kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho, Ger. Saestu kula mboten damel-damel. Nona mek pasang Kalimantan bae dina bendangi lho duni dumawa ing tawang-tawang Yayi Prabu. Kakang Prabu Manik marinten kados pundi? Ngantos semunipun keberbeken paning utwi talinganipun ingkang ngeroko. Pun Manik marinten kula midhangetaken dhateng panjenenganipun para sepuh. Wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika jebul pinanggihipun sedayanipun menika nuwun sewu. Nadyan sampun kondang mandang sangganing para priagung-priagung negari Ngastina nembe menika kula mangertosi jebul pinanggihipun padha jireh getih wedi mati. Anggenipun hanjagi dhateng kanandhanipun Yayi Prabu Duryudana menika namung samudana kemawon mboten kandhas tekaning batos. Mila dinten sak mangke kinarya srana supados penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina menika kanthi ngajenjem tuwin konjem miwah tentrem. Samangke kula badhe nyorohaken jiwa raga kula upami Wisanggeni samangke sowan wonten negari Ngastina lan badhe anjabel negari Ngastina. Wisanggeni kedhuga ngukup negari Ngastina yen wis gumlundhung sirahe Prabu Manik-Maninten. Tidem madaring pasewakan. Dupi Sang Prabu Manik-Maninten paring pangandikan. Parandering mangke datan dados sarjuning penggalipun para sepuh, parandering mangke datan mubah, datan musik nganti kaya tugu Sinukarto. Liwanoto ing Ngastina Prabu Duryudana kendelan kewala nadyaning batos rumaos jenjem awit aturipun ingkang ngraka nggih Sang Prabu Manik-Maninten. Parandene jroning ayem tasih wonten raos tida-tida dadak kasaru geger jaba. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan rungkung rangke gajah medha saka wandilan. Samyalok yen to Raden Wisanggeni wantun mancang pancen iki minggah datulaya. Samyalok yen to ana daya mangrembang para kawula kanca piyak-piyak ana daya. Wene dalan to, wene dalan, wene dalan. Hei, kanca minggir, minggir, minggir. Jagat Dewa Bathara, aman. Jebul najating bocah ning lari menika ora iso dirasani. Iya, iya. Bareng sing rak teka Wisanggeni kok migrenku kumat. Kaya-kaya mak cenut-cenut. Kakang Durna. Pripun, Depati? Niku ayah sampeyan sing sowan. Wisanggeni sing pun minggah wonten ing Datulaya. Oh, gandhak plegudu swaru kembar semarante, semarante. Apalah, apalah. Kula lepas tangan lho, Depati. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih.
kula wis matur nek didhawuhi apa-apa nek ana magepan kula bisa ngerti kula ora melu-melu. Nggih, nggih Kakang Durna kula semanggaaken. Nggir, wonten dawuh. Dipun timbali nggir. Wisanggeni wigatosipun menapa? Sampun cetha. Ewadene kedadipun piji wonten ngarsa madukah anak Prabu Ngestina. Wisanggeni. Padurarjo saprapta mungkir cabagus. Pangestune Siwa Duryudana slamet tekaku wa. Aku ngatur kesembah bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ya wa. Yo, ndak tampa. Pangestuku tampan ana tak gegem dadiake jimat. Karo sapa nggon musuhan meneng ngersaning wakmu ing Ngestina. Janjane mau mung kepengin ijen ning gandeng ana sing nguwaterake keslametanku ya kuwi kakangku sing bagus dhewe Kakang Antasena. Mula tak keparengake ngetutake lakuku wa Antasena. Pawak Dhe. Rarjo sak praptamu. Slamet tekaku aku aturke bektiku katur ya Pak Dhe. Yo tak tampa. Kakang Antasena? Piye? Komplit men Ngestina. Wis ora usah kuwatir. Kowe mung kari omong kok nek kira-kira ana sing ora entuk lan kowe ora sedyamu ora diminangkani dening wong Ngestina, wong-wong sing nang kene keprukane kabeh. Ngandel ora. Antasena? Piye, Mbah? Aku ora melu-melu lho Antasena. Pokoke sing nang kene tak anggap dadi mungsuhmu ni, ora usah kuwatir. Bisa ngeri Wadolarjo sapraptamu? Siwa Mandura slamet teng aku bektiku katur ya, Wo. Yo, tak tampa Antasena. Wadolarjo sapraptamu. Pak De Bule, hus. Aku ki ratu. Aku ki Pak Demu. Aja tok sebut ciri gethike wakmu ning endi-endi papan. Pak De Baladewana apik. Oh iya, iya aja duka. Ngaturke bekti katur ya Pak De. Yo, tak tampa pangestune wong atuwa tampan ana, tak gegem dadiake jimat. Angger wayah Mas Wisanggene wilujeng. Slamet Mbah Patih. Bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Ya, Mbah. Kok pucet? Nggih. Rada masuk angin. Oh, ya syukur ya diwaras-waraske, Mbah. Nggih. Wilujeng, Ger. Slamet tekaku, Mbah. Bektiku katur. Inggih, kula tampi. Oh, putuku, Ger. Putuku Wisanggeni cah bagus, cah njlunep. Padharjo saprapta Wisanggeni. Pangestune Mbah Sukalima slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur. Ya ya tak tampa tak tampa. Pangestune wong tuwa tampan ana ya Wisanggeni, tak gegem dadiake jimat. Antasena cah bagus slamet. Pangestune Mbah Sukalima slamet, Mbah. Aku mau ki liwat Sukalima. Masa? Heeh. Apa tenan? Heeh. Ning kok Sukalima kok sepi gembokan. Oh iya pancen aku lunga. Aku suwane negara Ngestina terus ana cantrik sing suwan mula tak gembok. Lawang Sukalima. Heeh. Sepi ora ana wong? Ora. Ming Mbah Putri kok nang ngarepan. Mbah Putri sapa? Ayo Mbah Putri garwamu. Oh, ya wis ora apa-apa. Ora nesu kowe. Ora, wis pancen tak uja. Mau ditumpaki cah cilik-cilik. Minggu dolanan ngalor ngidul bokonge dipecuti. Wis men ora apa-apa, men bilur kabeh. Engko aku mung kari nambani, ngono ta? Wolah pancen tok sejat ta. Aku seneng nek nambani Mbah Putri iki aku seneng. Oh, cah gemblung ora. Sing jeneng wong tuwa kok dienggo sak kepinake dhewe. Arep kaya ngopo kae Mbah Putri Antasena? Heeh. Penak lo lungguhmu ya, Ger? Iya, wis ora kepen kurang kepenak. Bisa ngendi? Ana dawuhmu apa wa? Ana wigati apa dene kowe sowan? Lho, kok dadak tambu? Mestine Siwa wis nampa nawala saka aku. Iya, aku wis nampa. Wis disuroso. Isining Nawala. Pancen wis tak suroso isining Nawala. Yen to pancen wis mbok suroso isining Nawala, mesine Siwa wis tanggap marang apa kang dadi karepe Wisanggeni. Lah saiki ngene. Gandeng Siwa wis ngerti lan tanggap isining Nawala, aku mengkaring nyuwun dawing Siwa Duryudana. Piye? Munggo babakan negara Ngestina. Mbok maringake wutuh, aku ya trima. Mbok maringake mung separo aku ya ora apa-apa. Waton aku iso misungsungake kelawan wong tuaku Pandhawa sebab ngene ya, Wak. Aku karo Kakang Antasena kuwi wong sing ora iso basa, wong sing ora iso tata krama. Monggo ngendikane wong tuwa, wong yen duwe anak kuwi ora perlu munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa,
nanging cukup tumindak ingkang becik pakarti ingkang prayoga sarta ngerti unggah-ungguh lan tata krama. Kuwi padha karo wis nyuwargake marang wong tuwa. Lah gandeng aku iku ora iso tata krama, aku iku ora iso unggah-ungguh. Mula aku pengen misusungake kamulyaning wong tuaku para Pandhawa sarana aku nyuwun negara Ngastina. Gajeke critane iki mbiyen tak dudu negaramu. Iki mbiyen negarane Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Neng gandeng Kanjeng Eyang kuwi surut ning Kasedan Jati, monggo bak diparingke marang Kanjeng Eyang Destarata. Kanjeng Eyang Destarata nampa pitung kase Kanjeng Eyang Pandhu, samangsa-mangsa pundhenku Pandhawa wis padha dewasa, Ngastina kon mbalekake ning mangune ngumut gula krasa legi. Kamukten ora dibalekake, ning diparingake karo anake dadi tak anggap Siwadaryudana kuwi Nalendra, Nalendra nyilih negara. Mula gandeng sing kawogan kepengin njaluk ya balekno, ora ana jamak lumane wong nyilih kok dijaluk bali kok ora entuk ki, terus nyilih cara ngendi? Pripun paman? Bener kok, nggih. Leres niku. Wong nyilih niku ya kudune dibalekke. Lah wong nyilih kok ya ora dibalekke iki niku ya ora bener. Ra ya ngono ta, Nger? Iya, Mbak. Lah ra ngaten ta. Mboten sampeyan niku nderek pundi? Sementara niki nderek sing payu. Kula mriku bingung malah panjenengan mriku kaya dene wong gojek, kaya dene wong guyon. Mang padangke ati kula aja dinggo sembrono. Bisa ngeni. Ono apa? Ngeli ngono ya, Nger. Yen to wong tuamu Kurawa iki cacahe akeh. Yen to ngati negara Ngastina iki tak barekake marang panguwasaning para Pandhawa lumantar anakku wis anggene. Mula kake sawangen. Banjur wakmu Duryudana bakal menyang endi papan dununge? Aku kudu ngeyup menyang endi? Kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkara sampeyan. Perkara sampeyan arep ngeyup menyang endi kuwi sak karepmu. Wong aku ya wis ngerti critane, sampeyan ya ora nate ngayomi marang wong tuaku Pandhawa. Sampeyan ora nate ngayomi marang wong tuwa-tuwaku Pandhawa 5 cacahe. Wong tuaku Pandhawa 5 cacahe mapan ana ing alas pirang-pirang puluh taun suwene ora mbok tampa ning negara Ngastina. Mongko iki janjane negarane Pandhawa. Sampeyan ora gagas uriping para Pandhawa, sampeyan ora mikir uriping para Pandhawa. Lah kok saiki barang negara tak jaluk, aku kon mikir urip mungkin nuwun sewu. Wong nandur ki bakale ngunduh ngono. Wong jile bakale ngolehake sapa sing bibiti ala ing kono bakal entuk hukum karma. Kuwi hukuming alam ora bakal iso ditolak dening sapa wae. Iya. Iya piye? Piye ni entuk ora? Kok sik nek ora entuk tak bres-bres ngono rampung kabeh iki. Antasena, piye, Mbah? Sabra. Sabar kok sabra. Ah, wong kok kemarai teratapan ora. Rembuke urung rampung kok sar dibres-bres apa udan kok. Lah iya, aku ya ming nunggu wis anggene kok. Oh, sing sabar, ora sak kepenake dhewe kaya ngono kuwi. Wis, paring pangandikan. Yen kowe paring pangandikan, tak tampa entuk apa urane. Nek entuk matur nuwun, nek ora tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Wis anggene nadyan ming wong loro karo kakangku Antasena mapan ning negara Ngastina. Nadyan ing Tegal Kulo Kasetra kabeh para-para putra Pandhawa sumuyut sarta wis bantu marang aku ning aku wong loro til iki ora bakal wedi mungsuh para Kurawa. Iya to, Kakang? Iya. Krungu dhewe to kowe? Wis gage. Gawa Prabu kados pundi? Wis anggeni. Apa wae? Mboyo sing sabar nganggo pitung aja sak karepe dhewe. Kok sik? Sampeyan kuwi ora sampe melu-melu. Sampeyan kuwi dudu wong Kurawa. Sampeyan ki wong Mandura, ning kene iki men dadi pengayomaning para sata Kurawa, dene kuwi kewajiban sampeyan. Wis cukup. Ora sampe melu-melu perkara iki. Nek melu-melu perkara iki tak katokke dosane, aku ora wedi lho karo Baladewa. Ya wis. Ya wis sakremu. Walah, kok mak tratap aku. Ora sa wedi ne, pokoke nggawa aku karo sapa-sapa ora bakal wedi aku. Wedine nek ora tok jajake aku. Wong edan ora mengko. Ya. Tenan lho. Engko ngap ora wis to, gah aku nang kene ngrembug kaya ngono. Wis anggene piye, Gage? Paringa dawuh. Yo. Yo. Ya piye? Tinimbangane aku lan Kurawa mengko padha kapitunan mungsuh kowe. Seksenono yen kowe njabel negara Ngastina. Tak wenehake ora mung sak sigar semangka, nanging tak wenehake wutuh
boyongen aturno marang para Pandhawa. Nyai, mangke rumiyin. Ditepungake wayan kowe durung tau wanoh karo aku, iki sumitraning Ratu Ngastina. Sumitraning Prabu Duryudana, aku kadange werda anyar saka negara Ngawu Langit jenengku Prabu Manikmaninten. Wala dalah. Mula kok suwi lewenehi paring dawuh karo aku jebul wis ngurung jago wiring kuning to. Kakang Antasena, piye? Bener ngendi kamu, Kang? Iki pancen kok bakale dadi pasulayan. Lah wong-wong Ngastina wis ngurung jago. Wis rasa wedi. Eneng aku rasa wedine. Neming wong kaya ngono nek nganti aku kalah wis ora trimo ora urip ning alam padang. Toto ya, Kang. Yo. Dirembug sing apik. Yo. Arep ndi? Tak anteni njaba. Sisan gawe mbane aku ngenteni ning kene cumeng klungen aku ora sabar nek kok ana omongan. Omongo nek kira-kira dheweke arep mbelani para Kurawa. Dinteni ning njaba karo Antasena. Yo. Ngono, Kang. Heeh. Wis sanggeni ana maran. Kowe sapa? Aku Prabu Manikmaninten. Prabu Manikmaninten? Ya, dasar para nyoto. Kuwi gatine apa kowe banjur maju ning ngarepe Kanjeng Prabu Ngastina? Niat lan sediaku mengkepingin meper mubal babaling kepinginanmu. Ngelinga. Yen to iki negara Ngastina iki sayekti pancen bener darbe ing para Pandhawa nanging sing lenggah dampar ya kuwi Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki ingkang rembug perkara negara aja wong liya. Kang rembug negara Ngastina kuwi sing wenang mung Ngesti Kurawa lan Pandhawa. Sing wenang rembug perkara negara kuwi mung Kurawa karo Pandhawa. Wong liya liyan kebrayan ora kena ngrembug perkara negara Ngastina. Kosek. Kowe kok iso ngucap sing wenang rembug negara Ngastina kuwi mung Pandhawa lan Kurawa. Saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe menging karo aku kuwi sapa? Aku kuwi anak Janaka. Janaka kuwi sapa? Bapa Janaka kuwi panengahing Pandhawa kuwi peranganing Pandhawa. Dadi upama aku melu-melu perkara Ngastina iki, wis sak trepe wong jeraku duwe darah tumraping para Pandhawa. Aku kuwi anaking para Pandhawa. Mula aku nduwe wenang rembug perkara iki. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki wong endi? Hm? Kowe iki wong Kurawa ya dudu, wong Pandhawa ya dudu. Kowe iki wong ndelok. Kowe iki nang duwe sambung rapet apa-apa karo Kurawa. Lah kok melu-melu perkara iki? Saiki sing bener kowe apa aku? Modar kowe. Loh, Bapa Dra kok gumejeng? Remen kula, Nger. Ah, kula niku ndek putu Wisanggeni wong pinter menika remen sanget dan omongane dan ceplas-ceplis. Nggih. Nggih, wah kula ya marem. Nggih, kula ya marem. Tur dasare kuwi ora cocok nek ana wong liya li. Melu-melu perkara iki. Sami, Nger, kula iki mboten cocok nek ana wong liya melu-melu perkara niki. Niki perkarane Kurawa karo Pandhawa kok wong ngono-ngono kok melu-melu. Ora sawedi Wisanggeni, ora sawedi. Loh, Hyang Durna kok mbombong aku. Wis tak bombong rasa kuwatir. Kosek Kakang Durna kok dadi kaya ngono. Wis sampeyan asa melu-melu kok nek dadi perang kula mungsuh sampeyan. Lho. Kok iso ngoten? Ngoten mawon wis beres pokoke. Ya sekali-kali Durna iki dadi apik ya ora masalah ora. Terus karepmu piye aku manut? Ngene wae, ora san dadak kakean gunem tanpa guna. Tak gawe sayembara. Sayembarane apa? Sopo sing cilik gedene iso ngungkuli kadigdaning Prabu Manikmaninten? Iso nugel janganing Prabu Manikmaninten? Nyangking mestakaning Prabu Manikmaninten gage boyong negara Ngastina? Metu njaba. Ayo, tantene ning njaba. Kowe apa aku sing tekaning pati legane atiku? Maning jajalan atus kertaning bauna iblis lanak. Nuwun sewu. Yai Prabu, wonten dawuh klilanono kula nyuwun wekdal sawetawis. Raos kula mboten sekeca. Penggalih panjenengan mboten sekeca dipun sababaken menapa. Ing mesinipun perkawis menika saged dipun rembak kanthi rembak ing Prayogi. Ning jebul ana wong kana-kana sing wis dianggep sumitra ing Prabu Duryudana, ming bakal ngobak-obak katentreman negara Ngastina. Menungsa-menungsa sing cemongol-congol. Ibarate golek pendhok supaya ketok. Wani nantang dateng anak kula pun Wisanggeni. Mongko nyatanipun tiyang menika durung karuan digdaya, durung karuan sekti, durung iso dijagake kesaguhane. Ning kok drangap-drangap usape. Mongko Wisanggeni menika bayi wingi sore. Maning-maning ten,
yen kowe arep gendak sikur karo anakku Wisanggeni, bala dewa ora trima, aja bocah karo wong gerang, ning gerang karo sing gerang. Kowe iki ibarate karyawan baru. Kowe iki ibarate kowe iki pegawe baru. Lah kok wis kowe melancang cumaleno sampe namu dhewe. Wong Ngestina wae ora ana sing wani karo Wisanggeni. Lah kok kowe drang-drang bocahmu wani karo Wisanggeni karo apa? Kakang Durna, hus menengo sampean. Nggih, nggih, nggih. Niki rembug sing apik. Kula kok cocok karo menawi anak Prabu Duryudana Baladewa. Sing piyambakipun menika najan kau dosa. Baladewa menika wong gampang nesu, ning jebul wonten perembakan menika dadi perembakan disae-sae. Sampun ngantos dipun gawe geger, aja nganti digawe. Rame menika sampun ngantos. Ngajeng. Kedahipun anak Prabu Duryudana menika menggale, nek pancen ora iso wangsulan, nek pancen ora iso mene wangsulan karo Wisanggeni, nek pancen Wisanggeni menika adreng njaluk negara, diparingke, diparingke. Nek sampean ora trima, minggah teng Mahkamah Konstitusi. Ngaten ora konjur ampia ora wersapen ae dhewe ora konjur kok apa dadi perang apa dadi perang ah kula ora cocok dek mate nuwun sewu nggih kula mboten mathok nek ana sirnane Wisanggeni kula melu lara nek ana matine Wisanggeni kula melu kelangan nek ana Wisanggeni menika mangke iso ngasorake menungsa sing jeneng Manik Maninten kula nembe wangsul wonten negari Ngastina nek nek Manik Maninten iso ngalahke Wisanggeni nuwun sewu nggih selamipun kula mboten badhe wangsul wonten negari Ngastina. Lah kok ngantos mawut-mawut kados mekaten kawontenan negari ing Ngastina. Wonten ing Datula ya nggir. Lho piyambak boten mangertos. Jebul sareng Kakang Prabu Manik Maninten paring pangandikan dalam Wisanggeni Kakang Prabu Baladewa boten rena inggalih. Inggih. Bawa dono ugi mekaten. Sajaipun boten perkawis Wisanggeni anggenipun dipun wantuni dening Kakang Prabu Manik Maninten ning perkawis anggen kula sampun nampi sumitranipun Kakang Prabu Manik Maninten. Kakang Prabu Baladewa wah bapa dunung boten cocok tuwin boten matuk miwah boten rujuk nanging dipundhem wonten salebeting penggalih. Kula kinten mekaten. Kakang Prabu kados pundi? Yai. Menawi paduka Yai Prabu sampun madhep mantep nampi dhateng wiswanipun ingkang Raka pun Manik Maninten. Dinten sak mangke kewajiban menapa ingkang dipun sampiraken dhateng kula kula mboten badhe selak. Sampun malika perkawis wudu brana picis nadyan ku kedah wudu nyawa kula aturaken dhateng sopan Paduka Yai Prabu Ngastina. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Upami mekaten kula borongaken babagan Wisanggeni lan sak anak-anak Pandhawa sanesipun. Menawi ingkang kula kok mboten saged ngrangket Wisanggeni, agengipun kula mboten saged mejahi Wisanggeni. Kula aturi ngelokaken sak dosa kula dhateng para warga utawi kawula sak negari Ngastina. Nggih, matur sembah nuwun. Mangke suruping surya kula mboten saged ngaturaken kuwandanipun ingkang putra pun Wisanggeni, pralah kula sampun ngantos tinampi pisowan kula wonten negari Ngastina. Sedika ngestaken dawuh pawan. Wonten dawuh. Babagan Wisanggeni dipun rampungi dening Kakang Prabu Manik Maninten. Sampeyan sak kurawane jejaga kemawon mbok menawa ingkang ana ing kemarujul saka selo-selaning garu. Kawula nuwun ngestaken dawuh. Dimas Hartomarmo wonten timbalan. Budhana kang padha sebo jenenge Srasa kundur kedhaton. Kula nuwun paramatal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Hartomarmo. Anak Prabu Manik Maninten. Sampeyan metu saka negara Ngastina, lah kok katon kodeng penggalihe. Katon renguh pasuryan mungkir. Bapa penemban. Ana dawuhmu apa? Dinten samangke rumaos. Nampi kewajiban ingkang mboten enteng saking kadang kula Yayi Prabu Duryudana. Bombonge malah tanpa pepindhan dene kula sampun tinampi menika dados kadang werdanipun Nalindra Ngastina. Tegesipun pengajaping manah kula anggen kula kepengin caket kalian Nalindra Ngastina sampun kelampahan. Iya. Lah sababe apa lah kok dadi katon suntrut guayamu? Inggih dipun sababaken nalika semanten Prabu Duryudana ngawontenaken pasewaken. Wonten ingkang dipun rembak mboten sanes kejawi namung mboten sanes nawala ingkang sampun dipun tampi dening Prabu Duryudana saking putra Pandhawa ingkang nami pun Wisanggeni.
anggenipun badhe njabel negari Ngastina. Sajaipun Wisanggeni menika santri ingkang edap-edapi sebab sakathahing priyagung negari Ngastina sedaya sami lirep menawi nyumurupi dhateng pun Wisanggeni. Mboten gentos tapak tumuntun Wisanggeni sowan. Nalika semanten jumbuh kalian Nawala ingkang sampun tinampi dening Yayi Prabu Duryudana Wisanggeni badhe njabel negari Ngastina. Tumuntun sedaya mboten wonten ingkang wonten wangsulan kanipun Wisanggeni namung ingkang putra pun Manik Maninten. Ingkang nalika semanten wonten ngawontenaken sayembara. Wisanggeni saged mboyong negari Ngastina wonten saged tugel janganipun Manik Maninten. Ngastina dados kukupanipun Wisanggeni sakadang kadeyan bapa penebar. Iya, Mas Tunama Sidam saring bawana langgeng. Ya senajan aku durung tau ngerti nyatane nanging pancen kondang ngumandang. Lancur Pandhawa kuwi sing mbebayani ya mung anak Madukara kang aran Wisanggeni kelawan anak Jodipati Ragil ya kuwi Antasena. Sebab wong loro mau pancen dadi wiji ingkang pinilih dening para Jawata nadyan ndugal kuwarisan. Ora ngerti tata krama ora isa basa ora bisa nggunakake unggah-ungguh. Nanging wong loro mau pancen katresnaning Wang Asih Prana ya Iwang padha weneng. Aja kuwatir nggih. Nadyan ta Wisanggeni kuwi sekti kliwat ukur, kliwat kelawan sak pabat, tak pepadaning wong urip ana ing alam donya nanging tumrapaku ingkang jeneng menungsa. Ingkang kedunungan nyawa kuwi mesti duwe keringkian. Mula ora-orane Wisanggeni ora bisa diasorake, Wisanggeni ora bisa dipateni. Waton sira anak Prabu isih sumanding kelawan bapakmu ya kuwi Kumbara Resi. Apa ingkang mbok jangka bisa kasembadan? Waduh, waduh, matur nuwun Bapak Penemban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten lajeng sak mangke kados pundi? Kumbara Dewa wonten dawuh. Golek ana sing aran Wisanggeni Antasena yen perlu sak kadang kadeane. Rangketen tangane krincungen sikile. Kowe iso mbondo tangan ing Wisanggeni sak sedulur katur marang bapakmu aku Kumbara Resi. Bakal nampa bebunga ingkang sak murwat kelawan lelabuhamu. Nanging yen kowe ora bisa nrenggalangi kridhane ing Wisanggeni lan sak kadang kadeane. Aja kuwatir kowe mundura matura marang aku tak tandangane dhewe Wisanggeni. Nun, ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ingkang putra pun Kumbara Dewa benjang menapa? Orang kita sambung obor colok lintang mangkato dina kita awat-awati sokon diri gantoro keridamu anakku Kumbara Dewa. Beriki, kita akan jauh berbahan. Tokok, wonten jauh. Bilung. Dalam bos. Kaget kowe tak timbali. Kaget raos sing manah kula. Nembe tengok-tengok kali Bilung kok kula prisa utawa kula semuruh pengawinipun sinuwun Prabu Kumbara Dewa. Enten napa pun. Toga kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau tanpa kanyono-nyono aku entuk kewajiban. Lho, kewajiban apa? Kowe ngerti dhewe. Nggonku budal saka negara pulo gedah kencana nderekake Kanjeng Rama Penemban Kumbara Resi. Lan Kakang Prabu Manik Maninten. Gone Kakang Prabu Manik Maninten kepengin suwita marang negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Nggih. Terus ngendikane Kakang Prabu Manik Maninten entuk kewajiban, Gong. Kewajibanipun napa? Merga Ngastina bakal dijabel karo satriya kang aran Wisanggeni. Banjur sinuhun Prabu Manik Maninten nantang karo Wisanggeni gawe sayembara. Sapa sing cilik gedene iso nunggal kuluning Prabu Manik Maninten? Ing kono bakal klakon mboyong negara Ngastina. Gok, nun. Aku sing kon mateni Wisanggeni. Aku sing kon ngrangket Wisanggeni. Kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Miturut kowe piye, Gok? Miturut kula wangsul mawon. Bali piye? Bali. Mergo nek sampean nganti wani karo Wisanggeni niku Andrawasi, Andrawasi. Sampean sagu. Aku wedi karo bapa begawan Kumbara Resi mulo aku sagu. Lah nek sagu niku dipikir sik. Mergo niki mboten baen-baen. Arep kula ming batur kula wis wareg
mangan gembalaning jagat legi asining kahanan tegese wis kebak pengalaman menungso lumrah nika lemul menungso daden saka kayangan selagine laire mawon ngosak asik kayangan wis anggene laire niku dijiat mergo are dipek karo dewa srani diuncalke karo Betari Durga tiba ibune nglairke Wisanggeni ibune diboyong Dewa Srani Wisanggeni diboyong Betari Durga terus disiyo-siyo cemplungke Kawah Candra Dimuka teng kawah Wisanggeni ora mati diayomi karo Sang Hyang Padawenang teng mriku Wisanggeni diwenehi jeneng Bambang Wisa Geni merga niku dadi wisane geni terus Sang Hyang Wenang paring dawuh jagat Seksenana Wisanggeni iki bakal dadi kelangenan ulun sapa wani karo Wisanggeni padha karo wani panjenengan ulun kok apal to lha kula lunga krep meruh pentase niku wis krep dilakokke mung sampeyan anggere pas niku micek hus karo Ratu Gustine kok micek-micek ora. Lho nyata kok, Om. Oh, Wisanggeni iki ngono wirahe. Nggih. Terus dopeni karo Semar. Semar yo. Semar niku adine Togok. Ha Togok? Heeh. Ming rupane pancen yo remuk kaya Togok niki. Lho, ora kok Semar kok dadi adimu? Kula kandhani niki mbiyen pancen yo dewa. Niki yo dewa, Semar yo dewa. Ning mergo kahanane kaya ngene iki dewa sing malak, dewa sing ora iso petung ya dadine kaya ngantri iki ngunduh wae ing pakarti. Critane piye? Pun, mboten sah diceritake. Critake kok ora sah. Sithik. Ora sah. Men do preso. Ora sah. Pak dugang raimu. Ora sah diceritake. Ya wis. Niku ngonten niku. Jarene bapa Penemban Kumbar Resi Wisanggeni nggawa kanca. Nah, niku saya nyemelangi melih. Mula apike wangsul mawon. Mbangane kula kali bilung mengke rekoso golekke silian bandosa. Lho, nggo ngopo? Nggo gotong sampeyan niku. Sebabe si Begawan Kumbar Resi paring dawuh nek Wisanggeni sak kancane anak Pandhawa ngaten. Yo. Nah, niku saya nyemelangi ya, Gob. Oh. Sampeyan rasa ketemu karo Wisanggeni ketemu anak Pandhawa liyane niku sampeyan wis mbok menawa nuwun sewu lho almarhum kok iso ampuh kabeh digdaya kabeh anak Pandhawa ki ening pira sing ketok mawon sing sering ngerol sing sering dadi lakon Gatotkaca Antasena Antarja Abimanyu Wisanggeni nek liyane niku ora patek terkenal. Pun kula mangke sing terkenal mawon nggih. Irawan, ngaten ga? Heeh. Niku sing ketok mawon. Niku mawon digdaya kliwat ukur. Lah kok sampeyan ajeng wani karo Wisanggeni, nek nganti Wisanggeni mengke dewangi sing jeneng Gatotkaca. Wah. Nyemelangi, Bos. Tenan iki. Soi, anake Werkudara. Nomor 2. Patutan karo Dewi Arimbi. Lho Gatotkaca babaran kayangan. Ora anak Pandhawa kok ngendi-endi sing lair ning kayangan. Cah ampuh kok. Cah ampuh, Bos. Ora kaya sampeyan lair ning kandang wedhus. Manura. Bejo sampeyan dadi ratu niku bejo. Lho ngoten niku. Niku anak Werkudara nomor 2 lairan kayangan. Awake diganti wesi kabeh. Mula nek Gatotkaca nesu awake kaya tembaga. Abang nger momong mergo awake ganti wesi kabeh lho tenan iki sirahe glondongan wesi untune gotri telapakan seng lengen linggis delamaan pacul weteng ceret tenan ususe obat nyamuk niku Gatotkaca meripate Surya Kontra L apa? Surya Kontra L ah, ora ditambahi ditambahi sak urupe ora entuk kok mangsane ra
niku Gatut Kaca. Niku anake Werkudara. Antasena iki anake Werkudara. Ragil. Mbokne? Mboten kok takon mbokne barang ajeng napa? Aku iki takon. Dewi urang ayu. Mboten? Dewi urang ayu. Lah sing barep sapa? Antarja. Niku mbokne jenenge Naga Gini. Naga Gini. Niku mbokne Antarja. Wah, edan tenan. Ampuh-ampuh kabeh, ampuh kabeh. Antarja niku nguwasani ula sak donya. Mergo mbahne dewaning ula. Sampeyan lagi dengok-dengok temu ula. Sampeyan lenggahan ketemu ula, mlaku ketemu ula. Mongko werna-werna wisane mbebayani. Sing medeni niku nek ketemu ula sendok. Wah, niku medeni. Lho, apa iso? Nggih, ula sendok niku jan nyemelangi. Go goreng ya gelem. Bakmi ya arep. Dus-dusan ya oke. Lho, niku ula sendok. Oh, pernah-pernah ana sing logam, ana sing plastik. Nek dus-dusan niku biasane plastik niku ora patek berbisa. Ayo. Niku tenan. Togok, nuwun. Ngrungokke omonganmu ora bakal rampung perkarane. Terus tak golek ning Tegal Krusetra. Ning kowe aja adoh-adoh saka aku. Nggih. Ketemu Wisanggeni, sapa wae lancur anak-anak pendho yen panjenengan njabel negara Ngastina. Mungsuhe Prabu Kumbaradewa. Nggih, atos-atos. Wis ben nengke wae lung. Wis ben nengke wae nar mudhar sore mbok wis menengke wae. Dilikke ngayel ora jamak-jamak. Kandhanane ngayel ora. Wani njabel negara Ngastina. Aku sing bakal njernakke anak-anak Pandhawa nggih ngatos-atos. Turna aku kok suwawi Gusti kula diraken yo. Nggonku mlaku ana satriya kanret ngiyayat bringa sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Sapa kowe? Takon karo aku lho dhisik genti takon sapa ana wujuding nalindra telatah sabrang tepungke. Dulure Anom Prabu Manikmaninten aku Prabu Kumbaradewa. Prabu Kumbaradewa. Ya. Ayo, endi Wisanggrilan kowe sapa? Satriya Garbo Rujiraden Setyaki. Sing mburi Antasena. Are ngopo? Wah, iki sing kandhake togok mau. Antasena, wah, edian lengene di tato jangkar. Jangkar cengelmu saiki kok piye? Wah. Atos suarane. Ngopo golek anggir Wisanggeni? Wani bakal jabel negara Ngastina. Hm? Dening Sinuhun Prabu Manikmaninten disumbari. Kena jabel negara Ngastina iso nglundungake mestaning Sinuhun Prabu Manikmaninten. Waktu dina iki aku ingkang pinaringan pakaryan supaya nugel gurune Wisanggeni. Ayo. Aja mbok singetke. Aja mbok dhelekke Wisanggeni. Bayi wingi sore wani malang kadhaon ning ngarepe nata Ngastina Prabu Duryudana.
konangan Prabu Kumbara Dewa. Ora kelakon tinjo ngakerat meruput aja tuntang Prabu Kumbara Dewa. Ratu kaya manuk guwek ngene kok. Sumbare kaya tak aji-aji. Tiban tungkakku ora gledhak aja tuntang Antasena. Sepeleke. Iki yo ngono. Jare Muni Senopati ning ngarep kok ngomong wae. Ora rampung-rampung. Jam 1 kurang 10 kok ora perang-perang. Yo tangi legane adikku. Tipo kante bayuat mojo ngelingono risang. Ngelingono risang Satrio Wiratamdama. Kancane wis nyekel tabu. Arep ngiringi kowe le kaget. Kaget ki ya dhewe-dhewe kok. Kaget kok dipeksa ora. Piye, Lung? Wis tak bedhek, wis sanggene iki ora mung ijen. Ning mesti nggawa kanca. Kowe weruh sapa? Wah, brengose tumpange kuping kiwa tengen. Mripate abang. Sapa? Satria Garba Ruci Raden Setyaki. Setyaki barang ana. Ana. Waduh. Ratu Gustimu jak bali. Jak bali piye wis mutar ngene kok jak bali. Sumber. Ayo, Wisanggeni ora tekan kene. Kakon aku sing bakal nugel jangkane Wisanggeni. Antasena iki mergane patimu. Bres. Krik klekar. Oh, oh. Kowe kok weruh? Aku menek uwet e. Saka ngurut mudhar kowe aku kandhane yaya. Diliki. Mati apa urip? Modar. Antasena iki sekali pukul mesti KO. Kaya ngono kok padhake urip. Mati, mati. Napase? Ra ono. Awake nek anyep genah mati. Nyep anyep. Is, golek bandosa, Kok. Arep dikubur kene apa go mulih? Mano nek go mulih ngrekoso. Nek kubur kene ya wis langsung wae dilebokke nang lumangan terus perguru ki terus kok nek takoni masyarakat pokoke sadhe ra ngerti ngono wae. Lah iya apike ya ngono. Ning ya dilingke sih mbok menawa isih urip. Monggo Gusti kula aturi anget. Mangga Gusti mumpung anget. Kula aturi emut Gusti. Mangga kula aturi ngemut Gusti. Emut. Hah? Emut. Emut Gusti. Boe ngaren, boe ngaren. Kulang-kaling kula aturi eling Gusti. Monggo Gusti kula aturi eling wae ngaren kolang-kaling. Monggo Gusti kula aturi eling pecahan kaca. Apa? Beling kula aturi eling. Monggo Gusti njupuk ra omong. Apa? Maling kula aturi eling. Monggo Gusti turu mengkurep. Apa? Jengking kula aturi eling Gusti. Monggo Gusti bantal dawa. Apa kuwi? Guling kula aturi eling. Monggo Gusti trompet kayu. Apa? Suling kula aturi eling. Monggo Gusti yuyu laut. Apa kuwi? Kepiting kula aturi eling. Mangga Gusti ndodok rudut. Apa? Kepiting. Du. Ngawur. Gusti. Parang. Ing. Tiba kantep bayuat mojo ngelingono risang. Ngelingono risang Wiratamdama. Hong kok nun. Aku ketemu Senjaki. Kula weruh kok bos. Loh kowe weruh? Weruh sampean nantang. Ayo risang nak tugel gulune. Nantang Senjaki tau. Yo. Ning Senjaki ini ora obah. Sing obah mburine. Antasena. Iki mergane patimu. Bres. Sampan nglekar ora eling. Loh, aku ora eling. Ora, mang menit e, Bos. Suwe lumayan. Ora jek kula kubur e. Dengkulmu atos. Ratu kok dikubur. Sopo Senjaki kok? Lah kula wis omong to. Wisanggeni niku kancane pirang-pirang. Lah kutul kula caosi prisa Senjaki niku Senopati Dwarawati Satrio Garbaruci jenenge Raden Setyaki.
wonge cilik ning mandeng aku tanpa kedhep brengose kok wah ngulur geni tumpange kuping kiwa tengen. Nika nek mandeng ora ming mandeng tok ning dasare satriya pengpengan ton dedaya. Sencaki niku sampeyan iso ngalahke sencaki dheweke ora trima njupuk godho wesi kuning. Gedene ming sak lengen bayi. Ning kadigdayane ngedapi-dapi tamake gunung jugruk segoro asat. Wah, godho wesi kuning, godho wesi kuning, godho wesi kuning. Niku mung sak lengen bayi. Sencaki cilik gadane ya cilik. Ora kaya sampeyan. Sampeyan semono kok gadane ndlunting gedhe banget. Lenggawa rekoso. Ha ta? Ora wae. Ah, kula tau weruh kok. Iki slonjor kok telu aku ya. Lung, lung. Abang, abang. Sadar ora sak karepe dhewe. Aku ngomongke kok tur nggone senyake niku jenenge godho wesi kuning. Lho. Tamake gunung jugruk segara asa. Gadane senyake. Gadane senyake. Godho kula ya ora tek ampuh. Ning tamake gunung ya jugruk tenan. Apa iya? Tamak ke tengah-tengah, duk ngono. Jugruk ngiwa, jugruk nengen gunung. Oh iya. Anjani kok kowe iki. Mbok sok dipraktekke to, Kak. Ora tokan takon bae gah ku. Lho, niku ngonten niku. Togok, nuwun. Arepo dikaya ngopo, aku ora kalah. Ning nyatane diantem senjaki. Ora eling kok ora kalah. Aku urung toto-toto. Lho, toto-toto kaya arep mangkat kerja wae. Perang kok dadak anggota toto-toto. Perang kok toto-toto. Minggir lo. Sawangen. Aku kalah harus senjaki untuk seno gatut kotor kotor kandak kabeh mau. Lu wong ora dadi menungso. Oh nggih. Wah, sumbare kok limet deni. Aku kalah karo gar kaca senjaki untuk seno untuk sampe telu ora dadi menungso. Dadi apa, Bos? Mbok sing jelas menengo wae. Ayo disawang. Wong iki nek tak kabur kaya ngono kuwi biasane mengko mesti remo. Disawang wae. Apa, Gak? Tak kabur. Kata-katamu ki melu pengajian pisan we aneh-aneh ke. Takabur sombong. Sombong iya padha karo takabur. Lah iya. Minggir lak trajange dhewe. Nggih, ngatos-atos Gusti. Thank you.
Pripun? Wah. Wah. Kancane akeh banget, Dok. Kancane pirang-pirang. Gimana, Bos? Setan. Wah, rame tenan. Roh poko eta mangi aku ki menek uwit e. Sencaki mungsuh bendaramu. Sencaki diantem pisanan sajake ora siap. Ndeke joget tandung tandung tandrana. Tok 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 tok. Ora nganggo. Mboten apa? Ora. Sapa ya sing joget kana mau? Prastiri apa ya? Aduh. Senengane ora. Bareng ngono sencaki krida. Dheweke ora entuk papan candhak sirahe guantem dies. Candha meneh sirahe saka kadon sapa jenenge? Antasena ngetokke tendangan tanpa bayangan. Brus klekar. Antasena maju dantem bendaramu ora apa-apa. Wah rame tenan kok kowe tak jandelok ngeyel. Aku lek arep menek uwit piye awake gedene semene kok ya. Bar kuwi Antasena nyandak sirahe bendaramu iki Prabu Kumbaradewa. Antarja saka kadohan. Wah, jliar aku modar kowe. Aku krungu ana wong muni terus-terus mau sapa? Kula. Oh iki jane ndombani aku apa? Ndombani kono kok. Lho manut. Pemlawri kok kula ya gelem mulane niku alran wong. Kepenak kok. Nah, bareng Antarja ngajar bendaramu. Candak sirahe saka dhuwur kethap-kethap. Gatotkaca bres aku modar kowe. Wah aku jinglak-jinglak ning dhuwur kok. Saking senenge aku ki nek rombongan rekoso ki seneng kok. Oh. Rombongan kedengak-dengak. Ora mangan ora ngombe ki atiku bahagia. Oh. Heeh ta. Iya. Bareng ngono. Mungso Garukaca, Garukaca ki duwadane murup nganggo rompi kae. Oh. Gambare bintang. Garukaca iki melu partai apa ya? Ora. Duantem jis ora apa-apa. Karo Garukaca candak sirahe sekuat terakhir. Sopo? Bakul kapuk. Bakul kapuk sopo? Putih-putih ki. Anoman. Anoman. Ciet. Brus. Dua mbak jeblos ke duas aku suka ngeluar terus wah bareng ngono terus klekar seneng aku hahaha dek namuni kok pisang gini sak kancane remo kepe kok dimana kata-katamu idan aku ijen kok yuk kalah lo orang ini buat perkara ijen karo mbaten sing dati niku nyatane. Pribun, terus kayak mbak Tan. Gamangi ya. Kancane birang-birang kok. Ono munyu bareng. Niku jenenge Anoman. Pendeta Kendali Sodo. Nek sampean tau maca buku sing jeneng Gembong Mangliawan iku nggih niku. Niku tau bedah negara mateni buta pirang-pirang. Ijen. Sampean tau lho. Sampean bedah kadang pitike ndaluk iwang kula kok. Bedah negara. Niku jenenge Anoman. Wedan. Wong kono do kompak-kompak kabeh. Ayo. Tutuke kok piye? Arta tutuke nggon warmatene Wisanggeni. Wisanggeni adiku. Warmatene Wisanggeni mungsuhe Antasena. Munio. Munio. Ayo muni, Om. Ndara Antasena e diwaneni. Satrio peng-pengan nih padake. Nggih, Den. Hooh. Sampluk mawon. Mudar. Gusumu iki gusu apa lho? Gusu kok u. Gusu ora ikhlas sing ngene iki, kok. Arep los wedi. Ayo, Munia. Sampluk sisan kowe kandhane. Kuwi lho kok mboten kurang-kurang lho, Ndara. Kowe iki ora ngelekke. Ngelekke demi Allah, yakin. Ngelekke kula ning pancen niku ngeyel niku watake pancen ngeyel. Tampleng mawon. Iki ya ora ngelekke. Ah niki senengane marah-marahi. Niki sing ngejojoki niki mboten-mboten mboten apa ngaku wae.
Tanya mawon den, mutar. Ngudura gelem milih ajar kabeh. Ada pucet. Ku pancen ora. Ora kena. Mudiar Ndara Sencaki. Ndara Sencaki ra tau omong, ra tau ngendikan ning terus nonyo. Ora kena. Aku kok tepat ya apa-apa ki? Selamat, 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 selamat. Tangan kiwa. Lara tenang. Seneng tenan aku. Ora kok do manut rumbilung iki. Manut wae kanca sekake padake. Gatut kaca niku dilongkas biasane gatut kaca. Seko dhuwur. Tanpa nganggo mandeg bres. Niku asli kula mboten goroh. Ngandel ora. Ngandel ora. Aku soalnya kulino ndereke ratu kok. Ya ngono kuwi kok le nyiksa. Ngandel ora. Kowe mendhako, Gok. Kowe mendhako. Wah, ora keson jomboyo terus aku. Ayo, wani kuwi. Nendi? Niki napa ndadak? Iya. Foto wandane to asu kok kowe iki. Ora elek to. Ya nggo hiburan. Hiburan nang nganti lara kowe kok kowe. Sirahku kuwi lara tenan. Sirah lara kok nggo hiburan. Ya ora nesu apa. Arang yo nggo gayeng-gayeng kok ya. Darantasena meneh. Piyai kok ora jeleh-jeleh ya. Sakarang jeneng nonyo wong iki ya penak ya. So sing diantem ing meneng wae. Wah, dimatke dinceng sik. Les. Iya. Aku rasa. Wis kebacut tercatet teko. Tercatet rasa-rasa. Ya sithik wae mek ngethak. Mudar. Ya Allah. Ayo kamu. Ah, pecat kaca wah. Wah. Ayo, legan ning ati. Sedyaki mlayu-mlayu. Oh, Prabu. Tadah wadono ingkang sakalangkung kathah. Kula kinten menawi panjenengan rawuh mriki badhe ndukani hangger wisanggeni. Sedyaki wonten dawuh. Aku ki wong tuwa. Ing atase bala dewa praptana negara Ngastina dikembali marang panguwasaning Prabu Manik Maninten wong bengkanane dianggep dulure tuwa dening Kyai Prabu Duryudana. Atiku ora trima. Hatiku ora trima. Bareng baduka, mula aku banjur mlayu saka negara ing Ngastina. Metu saka ing Datuloyo. Wigatine aku ngewangi karo Wisanggeni. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa bubar iki sebabe apa? Ih. Prabu Manik Maninten utusan dateng kadhangipun mudha. Lho. Dulure nom Manik Maninten. Ih, jenenge Kumbaradewa. Sekawit saged dipunundhuraken dening para putra. Nanging sareng piyambakipun ngedalaken pengabaran. Wujudipun siyung kencana. Kula dipun cokot. Panas badan kula. Angger karo kaca dipun cokot. Angger Antarja dipun cokot. Sedaya dipun undhuraken dening Prabu Kumaradewa. Iblis lanat panone jajalan jwetaning bawana. Ngalahke anak-anak Pandhaya. Nata mantura Prabu Bala Jwetan tak ana legane nganti kebarat. Ikin otomatis.
putra Prabu Baladewa waning pitu wasi Calatara. Wani karo aku tinjo ngakhirane awakmu, Mas. Kumbara Dewa iki. Kumbara Dewa iki. Yo, dasar para nyata sapa iki? Lek nang mripatmu gandhe nang gombongno ta Mandura Prabu Baladewa. Waning pintu wasi Jalodra nang kono sono. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa-sapa tak cokoti yo. Sapa-sapa tak cokoti iblis aran kowe nyokat-nyokot ora mbayar kowe. Iki ngopo? Iki ngopo piye? Ayo, aja bocah wingi sore sing tak kalahke. Baladewa, iki wong tuane anak-anak Pandhawa. Iki wong tuane anak-anak Pandhawa. Sing jeneng dulurmu tuwa manek maninten gedangkrang sila tumpang nang negara Ngastina ngenyanyak mestakane Baladewa. Ora peduli piye. Ayo kowe sisan yen perlu tak katutke. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kowe si sing apa? Flu kowe iya. Kok kowe sisan tak katutke. Piye? Kowe sisan tak katutke karo ngatutke Baladewa. Iya. Karo ngatutke Baladewa. Ayo gange. Cokoten Baladewa. Cokoten Baladewa ora minggat. Cokot siung pengapit tugel grumu piye? Tugel grumu iblis anak. Dapure kaya mungkar tugel grumune Baladewa. Adu blak tunggak cangkemmu bongkok kowe. Wah! Ayo, gage. Mantos sastra jendramu. Watengen adu saya kaya ayo. Saya utang ngarep cekri buri. Baladewa ora bakal mundur saya ngarep sampunmu. Ayo gage ketemu. Kurang sekti mugro, kurang kawan pendatio, kurang lawan mati dari pulau tio, derajat apa? Aku mati. Sabar. Sampeyan ora tak slametke remuk awak sampeyan. Edan. Ora ledo galake ora jamak-jamak. Lagi arep tak cokot dhewe wis ndupak. Lah sampeyan mboten bayar. Nyokot. Sing wis dicokot niku diitung. Regane piro? Dibayar ayo tuna bakule. Dapurmu Sabar. Mati aku kok. Iki nanti kok? Teng jugangan. Loh. Neng jugangan? Nggih. Wose ndelik slamet. Sampeyan diburu wong pirang-pirang. Aduh, mati aku kok. Aku tolong ngono. Anteng. Mungkin nek nganti do liwat mriki sampeyan ngerti teng jugangan. Niki sampeyan ciloko. Pokoke meneng. Yo, aku manut kowe, Gok. Lah nggih. Milung nanti. Mudar. Mutar kene ngopo? Sampar Baladewa. Cah cilik klithah klithih. Milung niku len delok sampeyan pura niku menek wit. Munggah meja. Sampar Baladewa mudar. Asem iki. Do ninggal to. Tak. Oh ayu. Kaya suarane Bilung. Lah nggih kok isih urip. Oh iya kene ngejak-jak ora tanggung jawab ora. Diwenehi tondo men ngerti nek kowe karo aku nang kene. Nggih. Oh, pada di sini. Lamit. Wipo member. Cangkem kok nggo ancik-ancik. Cangkemmu kaya undak-undakan. Wah, gayeng tenan. Ratu Gustimu menangan sapa-sapa dicokot, sencaki lapor Prabu Baladewa.
Prabu Baladewa kok ngewangi kono? Ngewangi ya mesti loro ati kaya. Manus maning jajanan ati iblis lanat menungso lan tatanan. Endi sing nyokoti anak-anakku? Iki ya sumbar iki. Sopo? Bosmu iki. Bosmu barang kok. Kalahan kok emoh aku. Ayo aku Prabu Kumbara Yaksa, ora minggat cokot gulumu. Piye? Aku nganti keplotro saka wit lho, Gok. Kono muni piye ngono aku pletre ngono. Saking serone. Bareng nyokot Baladewa cokoten. Ora minggat cokot nek kowe iblis ana diapure kaya ngene dublak tungkak cangkemmu bongko prol. Tutuke Prabu Kumbara Dewa gajul Baladewa. Dek nglekarem iso-iso ngantem. Matno sastra jendramu wanteken aja jenenge ukuran Baladewa moter tening aku kowe jreng-jreng-jreng wis ngono kae lah. Mati aku kok lagi nggih sabar. Wah, gayeng tenan. Ora seru-seru. Iki dalam rangka sembunyi. Ngomong ora seru-seru. Wah, iya ndek lali aku. Ayo, meneng anteng. Ndak konangan. Tak tunul. Aja waton ngarani. Udu aku. Kowe iki biasane suaramu iki kok ngono kuwi. Maktut ngono. Sumpah udu. Daluk ngapura kok aku kok ngimbel. Oh, antute juragane kaya. Mula do ora bubar. Trimo nyerot mangane dinesoni. Ayo juragan iki senengane ngono kuwi kok ya. Nek ana wong kumpul-kumpul nyedak engko kentut. Sing lunga disnesoni ayo kowe piye ta? Ha iya. Setyaki, wonten dawuh. Gatotkaca Antarja, Antasena, goleki menusane. Sriko. Kaya iso ilang. Meneng lulu. Sopo? Senjaki, litah-litih. Kaya iso ilang. Cekel poteng-poteng awake. Mati aku kok. Meneng mawon dereng dipoteng-poteng. Bumbune rung dadi. Gatotkaca. Heeh. Manusa maning jajalan iblis lanak. Apa kira-kira nggawa kanca? Nggawa kanca jor-jor dase iki. Nesu tenan Baladewa. Nendi ya kok ora ana iki. Dipun padosi dipun sebar nggih. Ayo. Ben ninggal ketemu. Dimas kuwi ngalur Dimas. Yo Kang. Aku tak saka Dirgantara. Yo Kang. Kok yo ora ana. Kuwi ngopo to? Antasena iki asem. Ngopo? Nyecek tegesan ning ndas kowe. Kemritik e. Kretek e, Gok. Oh. Ngali ora. Waduh cilaka tenan borokku kobong iki semen. Kok kaya ana swara. Sapa lu? Senjaki. Rada ndangak men meruh. Ya. Antarja. Gatotkaca. Ya. Antasena. Sopo? Bakul kapuk. Wis. Anoman, Anoman putih ta? Sopo? Kresna. Sopo? Kresna. Kresna kok tekan kene? Domongi kok. Kresna ki ireng ta? Terus kok ngisor ireng e. Apa iya damangi kowe iki? Ngayal kandhan-kandhanane ireng-ireng bekisi. Apa iya? Damangi kok rada ndangane, rada ndangane. Ngayal kok kowe iki damangi ngayal kowe iki ora percaya karo aku kowe. Aku rung tau kok kacamata kok sampean ki ngayal ora.
cencaki, paham? Antar je. Ayo. Gatot kaca wirawiri. Sopo? Cangkemmu ilo. Terus, terus, terus. Selamat, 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 selamat. Anoman. Kresna ta. Kae lho, matno kae lho. Ireng ora kae. Matno ta. Tanggane. I Kresna ki ireng cemani. Ngobot. Kresna kok ngerantapi ya, Kak? Ngobot ya. Damangi, Kak. Mbok ditiliki. Udah. Sopo? Prastiwa. Mula kok wis rontok. Wis temen. Dapur mula. Wong meneng bae kok iso tiba dhewe. Piro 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 piro. Oh ya. Toko wiyong mati aku sampai lak dipun dawuh sepados lapor begawan kumboro Resi. Iya. Sampean matur mawon nek kalah karo anak-anak Pandhawa. Penemban. Penemban kula nyuwun senjata pitulung penemban. Dewa melayu sifat kuping wedi karo anak-anak Pandhawa. Mana ora pangling Prabu Baladewa katon melu rombongan anak-anak Pandhawa. Oh, gerangan ora ngandani karo bocah enom. Semune ndombani karo karepane anak-anak Pandhawa. Prabu Baladewa kuwi ingkang nyikara karo anakku Siswa Kumbaradewa. Ayo, iki gerangane Kumbara Resi tandang ana legane ngatiku damu mbok tatimu kowe sinuwun. Kumbara Resi. Aku wong tuane Manik Manten. Lah, ra apa. Mesih sak kulawarga mung kepengin nyuk kamung den. Kepengin neteli marang kalane Dren Nyi Prabu Duryudana. Kowe kepengin urip dempel kaya kemladian parat. Rasa kakean gunem tanpa guna. Kowe ngalahke anakku murid Prabu Kumbara Dewa. Aku wong tuane ora trima. Dan trimamu karo ngopo? Damu dadi patung kowe. Waduh. Ayo. Dadi watu kabeh awakmu Prabu Baladewa. Gerangane wis ora iso nglawat mingkari anak-anake endi? Wis sangkri lak tugele gulune legane. Thank you.
geger nih. Iki sing dijenengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Loh, sebabe? Kowe ora ngerti ora nyipati peperangan kok. Kowe ming diwang karo dulur-dulurmu, kowe dinuto marang negara Ngastina njaluk negara Ngastina. Iya. Iki mau dadi perang. Balane Prabu Mane Manten wong tuane sing jeneng Begawan Kumbara Resi nyoto Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Kowe tak kandhani yo ni. Siwa Mandra sing labuh karo kowe, Siwa Anoman Mak Jrik Setyaki. Kakang Arwaca Kakang Antarja mungsuh Begawan Kumbara Resi padha ilang wujud kamanungsane do dadi recane. Lho. Padahal ya jagat pangis tunggoro. Lah kok tadi ngedapet-dapet temen jagoning Siwa Duryudana. Nganti dulur-dulurku kabeh padha saling wujud dadi reca. Piye niki ni? Apa aku tak maju? Tak ambilani dulur-dulurku. Kosek. Ora usah kowe maju. Nek kowe maju kowe dadi reca aku ora duwe kanca. Aku mung ijin. Lah terus? Ngene. Perkara iki aku ora nrimake. Niatku apik, niatku becik bakal misungsung. Kamukten marang pepundhenku Pandhawa. Nangis lah kok dadi ana pacoban sing kaya mengkene. Aku kudu mungsuh Prabuku Manik-Manintenan Begawan Kumbara Resi sing pancen Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Ho. Kang, piye? Andum gawe. Andum gawe piye? Reca-reca sing dumadi saka Kakang Garkaca lan sak piturute kae mau tunggunen. Terus, aku tak munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan ngendi? Aku tak sowan Iwang Pikulun padha wenang. Aku ora nrima kelakon iki, aku nyuwun pituduhe Iwang Pikulun padha wenang. Terus balimu sok kapan? Aja lunga. Kowe nunggu reca-reca kae yen aku durung bali ning Tegal Kurukasetra ya, Kang. Yo, sing ati-ati yo ni. Iya. Jireh getih wedi mati nggih. Titikanipun menapa Bapak Pemban? Lah nyatane dulur-dulure tak damu do wujud dadi reca. Wis anggene ora mbilani karo dulur-dulure kabeh. Nanging tinggal gelanggang corong pelayu melayu saka ing pabaratan. Mbuh menyang endi papan dununge wis anggene. Wah, jagat Dewa Bathara. Pemban. Menapi ngantos kula kecalan wis anggene mangke kula dipun lokaken dening Kyai Prabu Duryudana. Lah banjur kedah pinanggih sranane piye dipun bujung embanipun ngantos dumugi lalaning naga sampun kendhatanipun bujung wis anggeni menawi dereng saged nyangkeng mestakenipun lare menika ya ayo tak turuti penjalukmu. Don tungsep. Jaya tegala enggal bapakno tumuli lungguno lah gelarno kloso aduh klasane bedah tambalan jatahe mambu gawe isin lah ake goleno salin kilo iki pabrik wajik kilo dicatat pite sukuan Kang semu tak tung. Eh, wis. Ngapae? Kok kaya dor ketakutan iki ngapa? Slow wae. Iki wancine gara-gara. Eh, dayae tak. Lah, enggal patenono. Ngawur tenan ora. Ini ora dikandani bocah iki iso kena paukuman sing abot kowe. Tak lakonane. Lah iso ngendi? Aku ki biasa dihukum. Oh ya. Ayo truk. Eh jaya tekan. Lah enggal bapakno.
nong neng nong neng nong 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 neng nong neng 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 ngapain gue ngene-ngene gue? Iya, noleo, noleo. Ngapa? Medeni aku harap anak itu gue. Mereka medeni aku tau. Ora, noleo. Wis titi wanci. Titi wanci tetembangan dangdut. Mulai ora. Gue nanti gajul wong mudar gue. Atau bales. Sawasan gajul aku. Wadah ke nyepelek ke rumah sana. Aku rasa tahu omong karo kowe ta, Tru. Kroso aku. Badut ora. Hm? Leren ora kowe? Leren, Pak. Begijikan ora. Petro ora ngomongi nek ana ndara jangan nongko. Janoko. Jangan nongko, jangan nongko. Nyuwun pangapunten, Den. Ora dadi ngopo. Aku ki gumun. Bagong ki wis tuwa apa isih bocah? Mpun tuwa. Pripun ta, Den? Jingkrak-jingkrak. Sarunge munggah-munggah. Wis tuwa kok ranggo kathok njero. Ora nggo, ora teles. Salin ngomah ngono kok piye? Asemen tro. Ape maneh. Wong amulane aku mumbul-mumbul kaya ceklok-ceklok ngono rasane. Pan badut tenan. Kuwi nek domongi ora. Mbok ya nyuwun ning Madukara apa piye? Mboten cukup. Ukuran sampeyan kalih kula beda. Ya tak tumbaske. Nan, iya tenan. Aku ora bakal goro. Wingenane tak tukokke tak titipke Semar. Buka. Ayo buka. Engko nek is nengok. Es, kowe iki ukurane soalé padha karo aku. Mesthi tanggo dhewe to. Ayo. Lah, jeng mule ampun titipke Semar, Ndara. Niki ukurane padha. Mang titipke Gareng. Pun jethur kombor-kombor. Tak jithet to. Pokoke aja titipke Pono kawan. Ora tekan nggone, Ndara. Nyatrangening kalangguan. Aklar pandan moncar ong tinon ler kekonang surum solotetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mungso katigo kakang Semar kula didawi dening Kanjeng Koko Prabu kinane elek-elek kelawan wisanggeni anakku lanang gone bakal jabel negara Ngastina. Yen to kateman wisanggene jabel negara tan wurunga bakal cabar Bratayuda Jaya Binangun Kakang Semar. Para Sang Arjuna semunya kang manungsan. Thank you.
Dewat Moro Sang Arjuna Esmunyo Kang Kamanungsan Kasrepan Tingkahing Mungsuh Niran Bodo Gatang Ing Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng ora panglingono satrio angayam wono satrio bagus tanpa cacat gawaya tejo pengawak tirto pamulu jenar kaya kencono sinangling ono brahmono merbok iki lawan narjuno kowe sapa raden ditepungake wae aku begawan kumbororsi begawan kumbororsi ya dasar para nyoto ono wigati apa dene kowe merpeki lakune Janaka. Aku arep takon karo kowe Raden apa kowe weruh beburonku? Ora ono kidang menjangan liwat papan kene dudu sato kewan ingkang ndak buru. Nanging wujuding satriya kang aran Raden Wisanggeni. Wisanggeni bakal tak tugel janggane. Dadi srana nggonku bakal ngaturake kersaning sinuhun Prabu Duryudana Raden Janaka. Mak batuk moto melorok orang dedeluk ngerasani karo anakku lanang Wisanggeni iki bapak nih Wisanggeni wah lah dalah sini kita nemu ni macan keparat malayan ngono cetoh kulamun ku indelik ke Wisanggeni ayo mbok tutuhake apa orang yen ora tak tutuhake kelakon yang kene marganing matimu moro jajalan Janaka leganing atiku kan sama Najan nak tibani tangan orang mbok rasake nanging kowe kena daya kemandenku ora iso nglawat kowe Janaka dadi reca watu kowe lho sapa kae dampyak-dampyak mlayu mrene wae dalah kuku Ada bengok-bengok weruh bendarane walin wujud dadi reca. Ya. Yen to nganti tekan kene mesti urung ra urung bakal kewirangan aku. Seblak barat angin Garuda mbuh tibamu kowe keparat. Thank you.
syukur kowe nyrempet tanganmu. Wong tiba kok dadak ning sirahe wong tuwa. Wong tiba ki langsung aja. Wis Bagong mundur. Wah piye Pak nek nganti didukani Ndara-ndara. Ndara Janaka saling wujud dadi Werca Watu ngene. Bab daramu rasah digagas. Aku percaya. Iki durung titiwancine daramu Katriwandan. Mesti mengko ana sing bakal tetulung mergo daramu ki tresna asih marang sak pepadane. Nah terus mbomeng bareng aku tekan kene lah kok aku tiba ning ngarep guwa. Mongko guwane mawa cahya. Iki saka dayane apa tole? Wah, aku ora ngerti, Pak. Petruk kuwi mbok menawa ngerti? Blas. Pengerti Ragong. Genah kuwi lampu, Pak. Ngalas kok ana lampu. Teplok. Ngalas kok ana teplok. Obor. Ngalas kok ana obor. Watu sing mau wong cahya. Watu apa? Didisiki ora. Apa-apa dipaido ngene wae, Mir. Mir dengkulmu mlocot kuwi. Mbangane kowe maido karo aku. Kuwi ndro gua kuwi tilik ana isine apa? Tilikane coba isanane apa? Gendhoko. Ngandel ora ramboko loro, mboko loro to. Do adep-adepan ya saja. Bater-bateran. Dapure mboko ora. Senengane kok ya wong ngono kok tok bahas to ora. Mbok karep kuwi nyiji-nyiji men wuto sindane. Iya. Wujute gendhoko to le gendhaga terus gendhoko gong gendhoko Pak. Gareng Gendhoga, Petruk Gendhoga to. Gendhoga, Gendhoga Pak. Wis sapa men tak tonyo kowe. Gendhoga mawa cahya. Monggo iki ora lamaking menungso duwe gendhoga kaya ngene. Coba tak bukake isine apa to, Le? Gunjang gancing langit kelabu-labu aton. Lirgin canging risang mawe gandrung. Wah. Isine teng glebyar mawa cahya nitik lempitane kok kaya sandangan. Monggo tak itung sandangane kok werna telu. Wah. Ngene wae. Sandangan iki nggonen. Oh nggih, wis tak kendhok nggih. Wah, asik. Sandangan telu iki nggonen wujudmu apa? Nala gareng kowe sing tuwek gendhoga iki gareng mlebu guwa. Do salin ngono. Oh nggih, Pak, wis tak kendhawuh. Sing dadi nerada iki kula, Pak. Nala gareng wis wangun dadi nerada. Suarane cilik. Lah sing mburi kuwi kula, Pak. Petruk dadi ama dipati sandangane cocok. Iki sapa iki? Awis namastu. Nama-nama nama sida. Bagong iki jane ora wangun. Wis. Kakang Ismaya, mbuh. Ulun Bathara Guru, Kakang. Ulun mulang jam pira? Mulang jam pira dengkulmu mlocot kowe. Bathara Guru kok mulang jam pira? Genah. Nek iki sing duwe sandangan iki do ndelikke sandangan ning guwa. Kowe do munggah kayangan. Kayangan suwung. Kakang Semar, aja waton bisa ngucap, Kakang. Nek ulun munggah ana ing kayangan Surabaya, Suralaya. Nek nganti ana sarusiku dendane dewa miyang ulun kita punawi. Kados pundi, Kakang? Kita tanggel jawab
Aja cungar-cungir cangkeme semar. Adi guru sampun kados mekaten Adi guru. Iwang Bikulun Bathara guru sampun kados mekaten. Ya mau dipati. Diem. Iya. Engkeng duwe wewenang kayangan panjenengan ulun Sang Manikmaya ya. Sapa reng? Jatimurti. Jatimurti ya jagat Giri. Giri Loyo. Hus. Giri Loyo iki jaratan jagat Giri sapa? Pratingkah. Pratingkah. Piye? Kakang Semar. Kita wanita tanggung jawab nek ana walate ulun lungguh ana ing Selokondo waru-waru doyong. Selokondo waru di Binangun, waru Binangun. Nek ana walate sing nyangga aku. Monggo, adik kula bidal samriko di. Iki ndang menyango. Kok iso mbogok ning kono, Kakang Semar? Ulun darbe pertanyaan. Pertanyaane apa, Kakang Semar? Sapi ingkang ulun pidak iki lanang apa wedok, Kakang? Nek wedok bakal ulun kawinke suntik. Supaya anak-anak lan kowe iso dienggo usaha dagang. Bocah siji ora gek munggah. Tak ajar kowe Sendika. Bathara Guru ora guyu. Sendika Kakang Semar. Waduh Kakang Semar kula niki nek adus mesti suwe. Sebabe apa? Keleke papat. Lengosoki suwe Kakang. Adus sakarepmu ora sakarepmu. Nggih, tak ngaten cethanipun. Sampun Kakang kula nyuwun pamit kondur makayangan. Wonten ing Gunung Siulaului. Gunung Siulaulu, Siulaului. Siulaulu. Mangkat to. Nyuwun pamit Kakang. Coba kowe Badrana. Badrana ya. Aduh, nyuwun. Oh.
niat langaning kalangguan agelar pandan moncar. Non lir kekunang surem sorot ikan badang. Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng wisang geni swanoning ngarso ulun darbe wigati opongir kaki wenang ono opongir setemene menggebakan kepengin bakal mutah marang kaki wenang nggonku swanoning ngundarantir bawono iki njumbuhake lawan gegayuaning wisang geni kita darbe gegayuan opongir kekilapan opo kaki wenang lawan mubah musik ing titah. Dene kaki wenang dadak dangu marang kekarepan ing Wisanggeni. Nggir, Wisanggeni. Ngerti yo. Lamun sejatine apa ingkang kita tindakake mau, satemene ulun bisa nyebutake lamun nerak pacak nerajang perbatang. Lire apa? Satemene purnaning jaman pendolan Kurawa wis ginaris marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat, kudu besok nganggo perang gedhe kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Aku bakal nggege mangsa gelak wanci kanthi cara mengkono kita bakal mirang-mirangke kadewatan merga ingkang ngudratake titah lelakoning titah ana ing jagat mau para dewa yen to nganti kita ngenceng Bratayuda ndadekake Bratayuda dina samengko tegese kita bakal memirang marang asmaning para Jawata mula wis bener lamun ana wong kang bisa napaki kridane Wisanggeni kanthi srana dadi jagoning para sata Kurawa iku sayekti pancen gaweaning para dewa ingkang saknyatane mboya kepingin lamun sira njabel negara Ngastina lan sumurupa nggir lamun kita wani njabel negara Ngastina yekti ora dadak nganggo wektu lumingsiring Sang Hyang Pratangga Tuati ana ing jagat kulon paribasane telung kedheping paningal wae negara Ngastina wis bisa kita jabel nanging kanthi mengkono Jawata bakal padha kewirangan. Mula kang sangka kuwi Wisanggeni pun dadi nelakon kita tekan semene wae. Lah banjur ngonku bakal ngaturake dharma bekti kelawan wong tuaku kanthi srana piye kaki wenang? Nggir. Lelabuhan ingkang becik, lelabuhan ingkang prayoga tumraping wong tuwa wis mujudake lelabuhan kelawan wong atua kita para Pandhawa. Nadyan kita mboya bisa ndodhok, mboya bisa tata krama. Boya bisa unggah-ungguh nanging sayekti tingkah laku ingkang becik iku sayekti bakal dadi srana nggon kita njunjung kelawan derajating wong tuwa nanging pangrasaku aku selak kepingin lan kumacelu bisa nglabuh labet kelawan wong tuwa kaki wenang besok ana mangsa kalane sadurunge itu mapak Bratayuda kita ingkang darbi kewajiban mangrurah Bathara Kala lan Bathari Durga mula kepasang yugya katuju nginu kita prapto ning kayuwangan bakal ulun paringi wujuding pusaka kang aran Gada Inten kinarya sarana nggon kita bakal mangrurah satru murka Bathari Durga lan Bathara Kala Wisanggeni bumi gonjang kancing langit kelap-lawaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing kanthi syarat srana pun dateng nggon kita njaluk negara sesuk wis ana mangsa kalane dhewe lan lamun kita mboya nerimakake lawan jagoning Kara Kurawa, kita bisa nggunakake Gada Inten kinarya nyirnake jagoning Kurawa. Kaki wenang. Yen to pancen mengkono dosa apa ing bakal tak sandeng yen aku wani nduwe keparenging kaki wenang. Yo. Yen pancen kaya mengkono cukup semene lelakon ning Wisanggeni ning aku nyuwun. Ngendikaning kaki wenang kudu mbok paringake pusaka ing bakal kinarya sarana bisa aku nyirnake Bathara Kala lan Bathari Durga. Kebat kita tampa ninggir lan baliyo marang Martya Kada rampungno lelakon kita yo ngestake dawuh kaki wenang Thank you.
sing langit kelap-lapaton lurgin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur bareng aku tekan tengah ngalas aku nyawang ngono ing tengah ngalas ana wujuding reca mongko bareng tak sawang ora pengling iki wujuding bapa Janaka wae lah dalah lah kok malas kaya ngombro-mbro pakartine jagoning wong Astina wong tuaku ora kleru ora luput bae nganti wujud reca kaya ngene iki bapa Janaka wungu tak grayang nganggo dayaning godha inten waluya nirmala tamajati jan tumamulya bapa Wisanggeni, Bapa Janaka piye? Aku ngaturke panuwun. Dene anakku lanang sing wis bisa maluyakake wong tuamu. Bapa Janaka aja melu-melu iki perkaraku. Nanging Kanjeng Koko Prabu Puntadewa dawuh karo bapakmu. Supaya ngelekake marang Wisanggeni. Bapa Janaka, aku wis wani wang padha wenang. Lan wani padha wenang wis ngendikake yen to pancen iki durung titi mangsane. Ya mung aku sing duwe gawean nyirnake jagoning para Kurawa. Bapa taturi kondur iki perkaraku. Iya, ning aja mbok bacutke. Ora, Bapa. Setiaki siwa mayangkara lan kabeh kadang-kadang kowe padha dadi reca wis bali kaya wingi uni ya mung kari piyai telu iki sing durung tak waluyake kok wungu wae aku anakmu wis anggere sing wis nambani karo siwa mandura wa baladewa tak aturi wungu Narapati tuwin aris swara Kresna langkung tresnaniro kowe lah Wisanggeni iya wong ayo kepiyake njaluk negara sik aja kesusu mengko mundhak kleru lho lah kleru piye aku wis wani wong pikulun padha wenang pancen iki dudu pakaryanku lan dudu kewajibanku lan dudu titi mangsane lho lah terus aku wis bakal nampa kewajiban dhewe besok yang mesti kau wakyaning mong sekolo siwa mandro bakal periso lah terus kundur menyang papane dewe-dewe kewajibanmu tak rambunge oh iya manut bisa ngini cabaku sana wedi mati durung babak kulitmu durung putung balungmu wis mundur saka ing pabaratan ora jeneng Wisanggeni wedi karo wong-wong jagoning Astina ayo iki wis titi maksiane mong sekolah ditandingke jago Astina karo jago Pandhawa kowe bocah wingi sore wani karo wong gerang ora minggat tak damu dadi kuwondo kena dayaning godha inten ora lebur sumyar tanpa dadi aja duntang Wisanggeni keparat
Janganiko Putra. Yayi Manik Moyo kados pundi? Sampun ngantos kawanguran Wisanggeni. Mumpung tasih wujud badan alus monggo mlajar kemawon. Monggo yayi kula dherekaken. Wela dalah. Iki dewa-dewa do ngapa iki? Digdayane kliwat ukur ora pangling sing ning Iwang Pikulun Manik Maya Iwang Pikulun Nganika Putra lan Iwang Pikulun Nyoma Dipati sing ninggal sandangan kadewatan wujud jalma semantah. Ya ya yen ta pancen kaya mengkono aku trima karo lalakon iki. Ya mau mangsa kala besok yen wis moko titi wayaning mangsa kala nggonku duwe kewajiban bakal tak lakoni kanthi tuntas. Tak bali ning amarta aku. Putra Yayi Manik Moyo kados pundi? Mboten nginten babar pisan bilih wonten tiyang ingkang nyidra utawi nyolong dhateng busana ingkang singetaken wonten ing Gendhaga. Waduh, lajeng kados pundi sinten ingkang mendhet kula piyambak mboten mangertos. Dipun tiltik kayangan Suralaya mbok menawi wonten ingkang mantun ngagem busana tumuli sesinglon madeg Sang Hyang Guru wonten ing Suralaya yayi. Netrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pinipanca ang wilahing angisna itu penama sidem kakang kakang Resi Kaneka Putra. Baru doyong, pak pong, buk bolong kali jodhe, sapa sing awet. Punapi adik guru? Yama Dipati. Punten dawuh Pukulun. Orang ngira babar pisan yen to kayangan begitu indah. Inggih. Malah ulun wis prapteng karang kawidodaren. Loh! Menapa adik lu sampun prapto karang kawidodaren? Sampun kakang, kula sampun mandi bersama. Kalian para widodari-widodari kakang. Adik lu sampun gumujeng. Mangke ketawis. Nggih kakang. Menawi ngaten, kelilan ana kula nderek kan panjenengan mapan wonten ing karang kawidodaren. Mboten kenging kakang. Kakang rada mboten entuk palilah saking panjenengan ulun manjing wonten ing karang kawidodaren. Kakang menawi badhe sira menika sampun kula cawisaken peceren. Lah ra tenan. Supados sira wonten ing papan mriku, Kakang. Wah, trondele iki. Beneran rada kon tur kados nang peceren. Yama Dipati. Wonten dawuh. Piye? Pelem pertangga jiwa jambu kluthuk. Diponir mala apa wis samapta ing gati ulun badhe dahar. Inggih sampun. Nongko kopiok ya ana. Wonten Pukulun. Wah, jan makanan kayangan jan werna-werna ora pati nduga. Lho, Kakang. Kakang Trata. Punapa iki? Kok wonten
atonan titah ingkang minggah wonten ing kayangan kanthi badan sukma nglembara. Menapa wonten? Wonten Kakang, saking mriki sampun ketingal. Sami menek ondo rante. Sinten menika Kakang? Dipun tenggo mriki mawon Adi Pramesti. Saking gudho sang kuru kula yen amutusa sang Sri Kakang Kanika putra wonten dawuh Yayi Manikmaya mboten lidhok ujaring wong daplok cetha wonten tiyang ingkang wantun ngagem busana kadewatan kita sapa. Hus, aja ngawuh gawar ngawur. Ulun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Bathara Guru PMP. Kita sopi. Sapa? Sapa? Kowani munggah ana ing Kayiwangan Suralaya ngaku aku Sang Hyang Bathara Guru undang-undangane Manikmaya Kanika Putra. Aja ngawuh gawar ngawur. Kepengen mati mrupet mapan ana ing Kawah Candra Dimuka. Kita sapa wani nganggo busana ulun? Ngawur. Iki busana lek golek nang mall. Walah cilaka iki. Iki Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Yama Diwati. Wonten dawuh. Titah telu lebokke Kawah Candra Dimuka. Melajar Kakang Narada Maja. Kejar, kejar. Temen menika rak Hyang Pikulun Manikmaya to Kresna ulun ingkang prapta. Lho Hyang Pikulun Narada? Iya ya Kresna ulun ingkang prapta. Kok sami mboten ngagem busana kadewatan Hyang Pikulun Yama Dipati? Iya ya Kresna aku ingkang prapta. Wah dewa do mligung iki ngopo? Kresna ulun jaluk tulung kelawan kita. Lho wonten napa Pikulun? Kayiwangan geger sababipun nalika semana ulun ganti wujud titah sewantah wujud Nalindra Brahmana apa dene Nalindra ingkang gagah pideksa sayekti mung kepengin niat mambengi karep ing wisanggeni nggone bakal njabel negara Ngastina. Lamun boya ulun ingkang dadi pepalang sayekti negara Ngastina bakal bisa bali marang panguwasan ing Pandhawa kang mangkono dewa bakal kewirangan merga Jongko Bratayuda ora kelakon Kresna. Oh inggih. Lajeng nalika semana ulun nyingetake busana ning tengahing alas. Lah kok bareng ulun wis mudhar wujute kaya mengkene. Bali menyang alas mau busana wis ora ana. Ulun munggah ning kayiwangan ana titah ing ngagem busana kadewatan. Malah ora gawe tentrem nanging gawe kisruh marata coba. Bali marti kundha manik bleder kulit kacang. Wadah aku walan sak piturute ting slebar ora karo wae. Lho sapa to ya iki sing dadi dewa iki sapa? Ngono langsung ya.
sing dadi Yama Dipati. Bong welahe. Titah ulun Kresna. Inggih, pukulun kula ingkang wayahipun Kresna. Iya. Bekti kula konjuk pukulun. Ndak tampa. Werkudara. Sopo? Boyo dimatke nganggo netra batin weruh ta kowe? Wah, setan. Netra. Lah iya. Wah, Yama Dipati. Apa Werkudara? Aku ngaturake sembah lan jotos, kowe. Sembah to wae aja nganti nganggo jotos. Sopo sing wedi jotos ya Yama Dipati? Kapok ora kowe, hm? Ayo ganti ora. Sing kagungan busana ning kono, ayo ganti. Lho ganti piye? Lho, apa dianggap aku ora weruh? Kowe ora Petro to? Wah. Ngedep tas mak. Duapure. Malah terus nembang ora. Ayo gawe wis. Wah. Iloko. Gunangan juragane iji iki ora iso piye-piye. Kan sampun endi teng mriko? Mengke ra tekan mriki. Rumah saka doae ngang iki sing ngakon sapa? Bapak, ora ana sing ngakon sapa-sapa kok. Setan, ulun bakal kondur makayangan. Aduh. Wis rampung. Sawah Petro tekle. Arep mabur mulai tak tubruk sisan mulai. Eh, la dalah. Lodol. Lodol. Kresnae. Lah kok dadi yo wangun-wangun. Iwang mikulun marodo. Ayo. Ah, lah putulun ger. Werkudara. Sopo? Gareng. Wah, rene cuwek matamu. Petro piye Petro? Ngerti kabeh, wis ana dalan Petro. Iki espresso iki bisa ayo salin. Wah, wah wah wah. Ya wis. Wah, lah trondol iki. Dadi dewa rung tutuk kae kon salin. Darah-darah aku jan limpat tinggal. Kayak kok raisol rasi do landing. Bareng Purwono Sinuwun Kresna kok terus mabur meneh. Iwang Milun Dara Guru. Oh ilah. Mas tu nomo sidam sekarang Bawono Langgeng Sekar Mayang. Gong medun gong, gong gundulmu atos. Ulun Sang Hyang Jagat Girinata. Iki wis konangan kabeh le, kaya gek bubar gek wis, mulih nang yojo. Mulai. Mulih. Ya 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 ya. Banjur manut ora. Iya, kok member kuwi. Medun kok anjlok nganti mentul-mentul kaya ngono. Hang Mas Tunama Sidam sekaring Bawana Langgeng. Cinunggih datan awrat. Kresna, inggih kula pukulun. Lungguh ngisor. Inggih, ngestaken. Inggih, ngestaken dhewe. Werkudara ndodhok. Wah, sorry Ransan Dodo nih ya kau ya. Sorry, sorry. Aung Dewa kok nganggu sorry. Kresna. Sumurupa, gandeng ketrima kang dadi urip kita. Ulun tur medun ning kayangan yekti arep matedhake wahyu minul yang pribadi. Inggih pukulun wahyu minul yang pribadi. Panjang jeneng kita yang kudu wajib nampa wahyu minul yang pribadi. Minul yang pribadi kuwi apa terus sebabnya dipun dijenengi wahyu minul yang pribadi? M. Mugi anda terus no, minul jeneng Islam ini pun.
inilah Kresna sejati. N, Nusa dan bangsa harap menjadi satu. U, usaha yang keras akan mendapatkan hasil yang luar lumayan. L, lanjutkan, jangan sampai cukup sekian. Y, ya itulah. Wayu minulian udah keprok watu. Werkudara. Piye? Kowe bakal ulun paringi wahyu. Wahyu apa? Wahyu Kresnawati. Anake Bu Boyem Werkudara. Sapa ingkang entuk Wahyu Kresnawati wenang dengkul cengle Werkudara. Wah, Bagong. Nun. Ora sale tak janggal aida kowe. Enggak. Wah, keras iki jan. Kresna ngadeg inggih ngestakaken dawuh. Kresna ki ngeceh suwe-suwe. Monggo pukulan busananipun. Ya ulun tampa. Matur sembah. Niki sapine lanang apa wedok? Aja sembrono iki sapi andini. Wah. Jual daging. Jual daging Andini Sakti. Kresna, lungguh dhuwur. Inggih pukulan. Ngeceh. Wis salin kok inggih-inggih ora mau. Wis dibalekke sandangane. Sampun. Iwang pukulan monggo kula tindak mriki Iwang pukulan. Eling no wisanggeni aja nerak pacak nerajang perbatang lamun to kasembadan jebul-jebul negara Ngastina mesti bakal kelakon penjangkan nanging asmaning dewa ingkang bakal banger bacin Kresna inggih ngestaken dawuh pukulun ulun kundur makayangan nderekaken sembah konjo ngerso paduka wang adi pukulun iya Kresna ulun kundur makayangan. Iwang Pikulun Bathara Guru ingkang nembe wae kedhak ana ing Madyapada ana ing papan kene. Oh iya, la sak banjure. Purnawakmu ing Ndarawati ingkang tinanggenah ngelekake karo kowe ya nggir. Aja kesusu mengko ana wakyaning mangsa kala dhewe, ya. Siwa Ndarawati aku ngestu padha. Bisa ngene aja dadi cah bandel manuto karo wong tuamu. Iya. Bapak Werkudara aku manut karo kowe Bapak Werkudara. Wis anggenya anakku nggih recap bagus. Manut karo wong tuwa ya wis anggeni. Iki pamanmu sawu jajar Bumira tawu. Nek kula sediwa wae ya ngelekke karo kowe rak ya ngono to Yayi. Inggih Kakang Mas. Wis anggenya anakku cah bagus aja kaya ngono. Wis anggeni. Aku dapungane sedewa kecilian suarane. Werkudara. Werkudara aku. Iya Ding. Wis ana e. Malah njaluk didapuk. Balya ning Dresila geni, nyuwun pangestu kok. Iya. Kala piye? Gaweanmu sing keri dhewe iki rampungno. Iya. Gaweane wong Pandhawa nganti gawe geger Ngastina ya belakno. Wah, bali ora bali tak obrak. Wah.
rasa madangi jagatuk mungo-mungo sak pucaing bukir marebak bang sumirat keneng soroting suryo mikolan gunung-gunung. Paripurna Ndara, ya. Wiwit purwa madya wusana samendang boten wonten ing karembit. Sakathahing lelampahan wonten ing jagating pakliran menika namung kinarya kaca benggala ingkang sae wajib dipuntulak ingkang awon monggo dipun bucal ing tebih. Kula nyuwun mangapunten menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula ngayahi dalu kula wau. Wonten cewete ngatur wonten lepating duno dungkaping tanduk kula nyuwun pangapunten pribadi lan makili kanca-kanca. Mugi-mugi lestantun anggenipun sami nyambet pas derekan purnaning gati sura sudira jayan kang rat. So brasta tekami ulah Darmastuti rahim sami makarya. Samya rahayu ingkang samya pinanggih. Apa meneh? Pun telas. Pokoknya sedaya pinanggih wilujeng selaminipun gitu.